Anda masih bersama channel Seni Budaya. Monggo Kanjeng Gusti. Iji. Monggo monggo. Wah. Cekap mriki kemawon Bapak Aja. Mboten. Mboten Pangeran Dipati Anom. Monggo. Sakwontenipun sampun. Mboten sisah menggalih menapa kemawon. Inggih. Monggo katuran lenggah ingkang prayogi. Inggih, inggih. Monggo monggo. Wah. Namung piyambak kemawon. Nah, inggih, inggih. Pangeran, ngaturi kasugengan rawuh panjenengan dalem wonten ing pangkuban perahu. Pangestunipun Bapak Ajar Wirangrong widodo lampah kulo. Taklim kulo kemawon mugi panjenengan tampi kulo. Mawahono panjanging umur kulo, Pangeran. Tinggi. Para santri mboten wonten ingkang sami ngadhep. Sawak sami tuwi ngriyani pun piyambak piyambak. Oh nah. Mergi parten sawak pecek klek lajeng. Iji boten sami nari klek. Iji. Dadosaken kageting manah kula Pangeran panjenengan dalem teko rawuh wonten ing pangkuban perahu mboten cecala langkung rumiyin saderengipun kula nyuwun pangapunten kula ndamel kagetipun Bapak Begawan Wirangrong
Noningki, jalaran wonten setunggalin perkawis ingkang badhe kula suwunaken wulang wonten sanipun Bapa Hadjar Wirangro. Pangeran Dipati Anom banyak cotro tinggi. Kulo sampun dados tiyang sepuh ingkang kedah peradah nampi lan ngembat sakliring perkawis. Milo Pangeran Dipati Anom, menawi wonten kepandhalem keribetan menopo wigatos menopo kemawon, mugi kapangandikano menawi kula mangke saged pengiran badhe derek urun-urun ngudari reruwet dalem menika pengiran. Cak derengipun matur nuwun sanget. Nun inggih. Ngaten Bapa. Pih. Dereng dangu kula mentas kawisuda jumeneng Pangeran Adipati Anom dening bapak ingkang sinuwun ing pejajaran. Nun inggih. Nun inggih. Sak lajengipun saking dawuh dalem bapak ingkang sinuwun sak derengipun kula kawiwuh jumeneng ratu wonten ing negari Pejajaran anggen to siklengganipun bapak ingkang sinuwun kula dipun dawuhi supados palakrama. Oh malah kanugrahan menika niki mesdanipun ngaten nggih awit saking dawuh ingkang mekaten menika wau ingkang jalari ribeting manah kula. Mila kula enggal suwan wonten kersanipun Bapa Hadjar wonten ing tangkuban prau mriki. Kok ribet panggenan pundi pangeran menika? Ngaten Bapa. Ngendikanipun bapak ingkang sinuwun. Sak saged-saged kula kedah dahub kalian setunggaling putri ingkang citranipun kados dene Kanjeng Ratu ing Pejajaran. Oh Bapa, sareng kula nampi pangandikanipun bapak ingkang mekaten menika wau, nglangut rosing manah kula. Menapa inggih wonten ing jagat menika wonten wanita ingkang citranipun sami kados dene Kanjeng Ratu. Bebasan sak glugut kula kaling pinarasa srembuten sasap. Menika ingkang dados ribet ing manah. Nani dawuh dalem bapak dalem mengkaten nani inggi Kanjeng Gusti Pangeran Dipati Anom Bapa Hadjar Wirangro kados pundi mila kesinggian dawuh dalem kala wau wicaksana lan waskita bapak dalem ingkang sinuwun tegesipun Bapa menawi panjenengan dalem kadhawuhan palakrama putri ingkang kados ibu dalem Prameswari. Awit mekaten, kula saged ngunjuk kados mekaten menika. Sak lebetipun kula dados pendhita wonten ing ngriki, inggih mireng para kawula anggenipun sami raosan. Bab ibu dalem Prameswari. Nah inggih, lan kula piyambak ugi anak seni. Menawi ibu dalem menika tuhu temen netepi jejering wanita utami ingkang saged tinulat inggih tinulat ing lahir ngantos tandes dumugi ing batos pengiran pancen mekaten niki awit ibu dalem menika sepisan winastan dados wanita minangka kekasih ing priya ingkang satu inji ibu dalem Prameswari anggenipun nanggapi katresnanipun bapak dalem ingkang sinuwun mboten namung sepalih mboten namung saperangan nanging wetah kasok tinimbangan tresnaning bapak dalem menika kanthi sawetahing jiwa raganipun. Inggih-inggih kula nekseni sampun marambah-rambah bapak dalem ingkang sinuwun damel kuciwaning penggalih damel cuwaning penggalih penggalih dalem ibu dalem nanging mboten tinampi mekaten malah winales kanthi genging sekatresna
Kanjeng Ratu pancen kados ngaten. Tanggapipun dateng bapak ingkang sinuwun. Wani korban ngiwakaken kabetanipun diri pribadi namung murih rahajenging bapak dalem ingkang sinuwun. Inggih. Mekaten. Kaping kalihipun pangeran kados pundi, Bapak? Ibu dalem Prameswari menika tetep netepi jejering wanita dados mitraning priya ingkang setya. Oh, ngaten. Dados mitra ingkang setya ibu dalem niku. Bapak dalem ngasta pusaraning projo ngembat ruwet rentenging negari, ibu dalem tansah mboten kantun. Ngamping-ngampingi suka pitedah, suka pemut, suka pambombong inggih amis bajining negari tumut ngraosaken. Malah ibu dalem sampun ma taun-taun anggenipun paring dawuh supados para putri yang pejajaran ugi samya tumut tanggel jawab karaharjaning negari. Inggih, ibu dalem ingkang musik ing penggalih ingkang tansah ngopiak-opiak para kawula alit. Murih negari inggih dipun penggalih mboten namung dening para pria ning dening wanitanipun. Kasinggihan iki menika tetep pantes dados ibu ning negari, ibu ning Nalendra. Injih pancen ngaten. Ingkang pungkasan Kanjeng Gusti Pangeran, ibu dalem Prameswari menika nadyan sampun kados mekaten saenipun meksa taksih tunggal ingkang kula gumun sanget. Menapa, Bapak Ajar? Nadyan kathah pakaryan ingkang dipun sanggi, jejiban ingkang katindakaken mboten supe kewajiban ingkang pokok dados ibu. Wanita dados jejering ibu sejati. Inggih menika anggenipun gula wentah putra menggalih dhateng menapa tata rakiting Balewisma. Inggih. Raton dalam pejajaran kondang sak jagat. Inggih. Menawi kraton ingkang tinata. Tinata saestu, tinata saged ngresepaken pandulu para putra sami anggenipun saged setya wonten ngersaning rama ibu kangge tulodo mergi saking panggula wentaing ibu. Wantos-wantos dahuipun ibu dalem bilih para kawula dalem kathah sami nengenaken anggenipun kula wentah putra jejeging kulawarga menika dados dasar jejeging negari. Bapak Ajar, kawontenan ibu Kanjeng Ratu pancen mekaten. Namung menapa injih ing jagat menika wonten wanita ingkang sami lampahanipun kados dene Kanjeng Ibu ing pejajaran menika ingkang dadosaken petenging manah kula? Menawi mboten wonten ingkang sami, Bethara ingkang rinangkung mboten maha kuwaos lan mboten maha wicaksana. Tegesipun wonten? Wonten, pangeran. Wonten. Kula sampun angsal wengan saderengipun andalem rawuh wonten ing rompok kula. Punten dalem sewu. Inji. Monggo caket lenggahipun. Inji. Nun sewu, Bapak Inji. Ing pasir luhur menika Kanjeng Adipati ingkang lenggah ing rika kagungan putra putri selangkung cacahipun. Oh, iki. Ingkang kawan likur sampun winengku ing priya para kadang bupati Mancanegari. Kanjeng Adipati Prabu Kandantoho. Lah niki. Oh, ing Kadipaten Pasir. Lah niki. Iji. Lah namung ingkang wuragil sinebat Bungsu Ciptarasa kekasihipun menika. Inggih, menika taksih lamban. Menika sampun inggih citranipun, inggih penggalihipun saksamukawisipun trep kados ibu dalem Prameswari. Bapa, padhang raos ing manah kula sareng bapa ngendika ingkang kados ngaten. Lajeng lampah kula kados pundi anggen kula saged dahub kalian putri Kadipaten Pasir Luhur Bungsu Ciptarasa. Nah, mekaten pangeran. Rening putri Bungsu Ciptarasa menika dados sesotyaning bawana kinadang dening para Jawata utawi ingkang akarya jagat dados lasing para wanita. Nah, inggih. Mila penggayuhipun inggih mboten kenging sarana gampil. Menapa nandalem wani lan kiat badhe ngadepi menapa kemawon ingkang badhe tumempuh ing slira dalem.
Sauger kulo saged anglampahi, kulo wani nemah bubu. Satriya saestu nanda. Mekaten. Mriki. Wiwit dinten menika nandalem kedah rucat dusananing kasatriyan. Ngerasuk penganggining kawula alit. Gantos asma Kamandoko. Pamrihipun, bubu. Nandalem kula aturi nilar padhepokan kula mboten sisah wangsul ing Kitharaja. Tumulya hanya keti laladan pasir luhur. Suwi tuwa wonten ngersanipun reki ana patih pasir luhur ingkang ngembani kadipaten pasir menika marginipun. Bopo sampun cetha ngendikanipun bopo ingkang gumawah dhateng kula. Nah niki, kula lajeng nyuwun pamit dinten menika bopo. Lan nyuwun tambahing pangestu sagedha kaleksanan ingkang dados jongko jangkaning manah kula. Kula rencangi cegah dahar kalian tilem rinten dalu. Nang dalem kenging panggodha menapa kemawon sampun ngantos gigrek iki saklompok. Sampun akan sugeng tindak tindak dalem kanggut. Coring, ancoring, aku ya pasoki ngadep neng seneng. Iya iya, kaya tau. Ya. Coba
kora-kora. Cetok iki gedhi kala. Nyuwarake kudu titipalane iki sing gedhi. Lek guyu, lek guyu ngantek ora muni ya. Titipala iki apa? Kowe iki nek guyu rasa tok kandhake, wong tau nang omah wong loro inep lawang. Bila kulon kono kuwi nggedhok wedang ngono no. Kemereng seng ta ayo ta ser nara perlu kaya pasaran iki guyu mungkin iya ya ta titi pala sing cetha ngono pala krama wah pala wijo kowe iki nek dikandhani kaya mengarep titi pala kuwi cetha ngono iya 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 dadi apa anu tipe iki merak jangga iki mang kuwi janggalana kok jangka kok cengkolong kok nek kon masuli ah ngono dadi aku kuwi ben kaya wong wasis ngono lho iya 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 ya ya gegekalan omong-omong gegekalan kowe merak pisanan rak jenang gula ta iya kowe ngerti po kuwi tak e penyanyi lho gawe ta aja nyok tok nggo gending Jawa micil iki penyanyi kuwi jenang gula kowe aja lali rikala nang emper wong loro wedangan ora kelingan lho aku nek kowe karo aku bak dosowana nah iya ning aja tak carup gendhing iki ngono maksud ngene iki lho piye tayayi lho yayi iki adi heeh padha becik ngadepmu nang asaning ndiah lho tembungku mau jenang gula kuwi rak parikan aja parikan jenang gula iki apa to gelali. Lah iya, kaya dek kowe mbiyen sok kepengin gali lembungan. Iya. Iya. Ora saiki ngomongke ndara ora? Ndara kuwi piye to? Ora jelas ngono. Pangeran Dipati Anom banyak cotro. Ngadep ngersani sang pendito. Iki perlu arep mundut keterangan. Njur arep ngersakake kagungan garwa. Gua aku mundut keterangan iki takon aku wis ngerti. Lah medune bayar iki to. Dudu keterangan garwa kok bojo ta? Bayar. Heeh piye bojo piye? Iku tanggal urung tekan kok bayar. Bojo piye? Aku kuwi gumun ngono. Wong ndara kuwi kok mundut prisa mesti kepeneran milih tur mesti entuk. Iya. Lah kok awake dhewe iki kok milih mesti luput. Lah kuwi sing wong nyek ora tinju diri. Lho piye to? Kowe iki wong apa? Penggaweanmu apa? Lho. Kowe mukti ki ra nderek nang kene iki to? Lah niki ra. Nek ngelingi gawamu golek tegesan wis tombok. Lho pikiran lali aku golek beling we tombok kowe sing anu ya kowe sing jukuki ya kae aja nek ndara kira ora dasar pangeran iya incim-incimane ratu ngerti lah sing wedok sing gelem pokah kok jebul kelingan aku kowe nakoke sing kok takoke mati kae malah ya kek kok rasane ya klerune awake dhewe yang le nakoke nang dokterang dadi ya kuwi mesti wae wong wis banget tok takoke kok klusut iya ta lah iya ning kuwi pancen nasibe awake dhewe bab bebojoan ki mulo angel ngono mulo kok bedane akeh karo pangeran Dipati Anom oh ayo saiki wis ngene pitah ya wis ora ngomongke kuwi ndak awake dipengin ngenteni wae kan penginoke ya mesti klakon kok wong lanang kok bol padake kepiye apa kuwi seneng ijen apa ngono aku cita-citaku ki kekarepku nek ndek bojo ki iso waranggono menak e ngeterke ngenteni oh nek kono agek sinden awake dhewe lunga mubeng-mubeng ngono lho aku ya anggen kepenak kok mulih buntelke suguhan kepiye gambaranmu seneng lha ngono apa nek ketiba sing nggon seneng susur piye kowe kan ora ngono arep minggawane gampang jam 09.00 mepe mepe apa susur piye ya iya iya ngono ya tau aku nempe susur awan gebacut katon nggo madang kaya abon ya. Ning ya malah asin-asin pedes kae. Ya ming muga-muga ngono. Nah, kae kaya ketibang-ketibang kae kae lho. Eh, dudu kae. Oh, kae wangune ndara kok. Heh, wis medhun ngono kok. Ndara iki piyayine sigit kaya ngono kok ndara pesandangane ora apik kok ning ngono. Sigit lar dalem kok. Kae lak anake Pawira. Oh, si bagus tak ngono. Iya kok lah kae wis watuk-watuk. Duduk ah wong. Wong dikono.
Engko kuwi manuwe nganggo tes, Mak. Lho ngono. Apa dene kowe klantung muncang mau? Inggih, si panjenengan sinten? Aku bendaramu. Mesti panglinge aku, awang pengagemane njuk nglombrot. Ora. Lah, rak mau kaya ngendi? Sesuk kadon ki kaya raine iki kaya lho kok rai kuwi rak raimu. Aja nek ndara iki pasuryan. Iki akeh lengane pasuryane kaya gelap ya. Heeh. Iya ta? Iya ya ora ora dadi ngopo. Dene kowe kok duwe tetembungan rai ning aku. Lho mboten menika ingkang kula sukani. Ngono ya. Gedhe kolot lan kuwi klantung muncang naung. Nggih. Bapa begawan pirang rongus keparengu dari sing tadi rentengi ngati. Wah, sampun udar. Tegese ana wanita sing citrane kaya dene Kanjeng Ibu, Kanjeng Ratu ing Pejajaran. Ming kudu nganggo srana nggonku bisa ketemu. Menapa sranane? Sranane lakuku ngamanduka. Tegesipun? Tegese namur laku. Laku lino menawi ke gedhe kok. Rucat busana kapangeranan dadi wong kang lumrah kaya ngene. Dados pengageman sarwa lungset menika kersanipun begawan Wirangrong. Mula kowe yen matur karo aku aja Pangeran Dipati anom banyak cotro. Nanging aku Raden Kamandoko. Dadi nyandang lungset niku mengarep niku ta pokoke. Niku piye sing dengarep gayuh kahanan kanwa. Bener niku angre wong sing do nyandang lungset-lungset nika kebablasen e. Iya. Piring gayo ning tetep randi salin nek nika nggih. Pun kula melu memuji, Gus. Sing anu ganti jeneng ora ming aku. Nanging kowe ya ngono. Waduh, aja gedhe kolot karo klantung muncang mau. Lah sinten neng aku. Nanging miturut ngendikane Bu Pajar kowe jengkol karo pete. Wis langu kabeh kowe. Jengkol iki sinten? Lah ya wis sak karmu kono padha. Kowe pilihan sing enak sing ndi wis kowe ora becaci kabeh kowe. Wah, kowe bau kabeh. Wis ben malah aneh nek wong nagih utang, mbuh jenengku jengkol ngene ta. Kowe pete wae ya. Iya, iya. Delok raimu bunder iki. Kowe aja serik lho ya wong iki kersane bapak. Mboten, mboten aku. Mboten niku teknik kok. Teknik cara wae. Goblok sama sekali. Ya, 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 ya. Kok sajake rada serik atine nganggo jeneng jengkol karo pete. Kula seneng ngono. Seneng tenan. Enggak bagus. Dene putri sing dadi jongkok jangkane ngatiku ngendikani bapa jari lenggah ana ing Kadipaten Pasir Luhur. Sakmenika? Iya. Putri ingkang asma sinten nyawa? Bungsu Ciptarasa. Ciptarasa. Wah, kok ngapa ya? Jenenge wis Ciptarasa nang nggonku ki Cipta Bejo. Itu ya warna-warna. Lho, ning ciptane kok kok sing nganggo. Mula paman, ayo bebarengan. Tumuju ning Kadipaten Pasir Luhur njujuk wae nang Kepatian. Lho, kaya dene kan dingendikake bapa begawan Aja Wirangro. Pangipun sinten menika njujugipun? Rekyana Patih Reksana ta ngono jari ngendikane. Oh. Wis aja kesuwen paman ayo medhun sakareng iki. Monggo golek dherek kok golek pengomben.
kakak ngreksana to? Kula. Wah. Tarop pembangunan ing pesanggrahan kok gedhek tenan kakange. Iye, Kanjeng. Wah. Yo. Ayo netepi memetri marang naluri ning para sesepuh. Saben warsa aku kudu cangkrama nang kedung logawa. Nggih, Kanjeng. Aku preso untaping para kawula sing isih padha kepengin nyumurupi aku mongkok semu keronto-ronto. Lirpun kados pundi kanjeng? Para kawula ing pasir luhur katon tresnane banjur apa sing tak nggo nimbangi marang setya bektine kabeh para kawula ing pasir luhur kakang Reca. Kanjeng, kados mekaten menika milo saking caos pakurmatanipun para kawula tindak panjenengan dalem Kanjeng Adipati tansah dipun pahargya Kanjeng. Iya. Ayo ngono Kakang Reksana to. Nggih. Mangsa burung sliramu nggonmu ngayomi marang para kawula ing pasir luhur. Nggih, Kanjeng. Kandhek. Kula. Oh, kowe kok nderek kowe, eh? Pun dawuhi kalian Ndara Ciptarasa. Oh, sing dawuh Ciptarasa. Nuwun nggih. Ya, ayo wis, ya wis. Pancen ngono kowe ora tak parengke nderek, eh? Oh, yen ngaten kepareng pangsul. Lah kok mulih piye? Dateng kadipaten. Ah wis kebacut melu kok piye? Oh, nggih. Lajeng kula kedawuhan ayen nderekke Ciptarasa. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Panca. Kula. Piye para kadangmu piye kabeh? Sedaya nderek, Rama. Kabeh padha nderek. Piye? Srimbit kabeh. Piye? Ya, ya. Kakang Reksana. Kula, Kanjeng. Para putra dawuh ana. Piye? Patunggone bungsu Ciptarasa mesti ana ing Taman Bono Keling kae. Nggih, nggih. Lah bonjok bungas tukang akar dawuh ana, Kakang. Oh, mekaten. Nggih. Jeneng Adipati Bonjok. Kula. Menika kersanipun Kang Rama panjenengan sampun kepareng padus ulam wonten ing lepen Lugawa. Nggih. Manggaaken anggenipun jadi garwa panjenengan Kanjeng Adipati Bonjok. Oh, nggih. Garwa monggo. Nggih. Pun sami jagi kawilujenganipun. Piye, Dimas tukang akar? Iye, Bungas. Kulo, Mas. Diparengake padha golek iwak. Oh, nggih. Bungsu. Inggih dawuh, Rama. Kowe tak parengke ana ing Taman Bono Keling. Inggih. Sing nderekake Kandhet ya. Inggih, lawang kanca kula inggih namung Kandhek menika, Rama. Ayo. Semono kabeh para putra-putraku tak dawuhi padha misaya mina lan padha suka-suka kabeh ana ing pesanggrahan Kedung Logawa kene. Ning yen aku dawuh kabeh padha nglumpuk aja padha nglerokake dawuh, eh? Ayo Kakang Reksana to padha an mesanggrah ngasu sak weton. Monggo ngestuaken dawuh dalem anjeng. Kok gelo ki ana apa Kandhek? Menika Kang Mbak Yu sedaya padhes mina, kok panjenengan malah dipun dawuhi wonten taman kemawon. Wong kok senenge meri ora jamak to Kandhek? Mbok ya ben to wong butuhe dhewe-dhewe kok saupamane kowe kepengin golek iwak ya golek iwak. Aren cangipun? Ayo karo aku to Kandhek. Inggih menapa desundi? Ning aku wedi kok. Mboten menapa-menapa, mangke kula ingkang jageni. Aku ya nyemplung ning nggon kali kuwi wedi kok Kandhek. Mboten menapa-menapa mangke rak cethek uger kula nyemplung mangke lepenipun lak luber. Lak malah jero kuwi yen luber. Oh nggih to. Oh kok nek tok cemplungi luber iki piye to? Ah mangke rak sampun dipun sat to Ndara.
ning rak ya isih ana banyune to kae coba sisih kono kae galo. Kaya gogoh wonten mriku nggo. Kula dedahi urang. Ganti to apa ana urange apa? Wonten. Ning mriku to kathah sanget ingkang pados. Lho putra-putra mantu nggih to kula nyawang ngene to kandhek aku ya dipethike kembang kae dhisik. Oh nggih, ingkang abrit napa ingkang petak? Sing kuwi lho, kuwi lho. Oh, ingkang anu menika. Oh, bungu menika. Nah. Nggih. Waduh. Apik ya. Injen kathah rinipun no. Hah, ya dilangi kok ndek ngenani ataranku to? Ha mangke yen dipun protoli lajeng alum. Apa iya? Anu meningkang petak menen nggih. Iki kembang apa to iki? Worawari mbok menawi. Kok kembang worawari kuwi iki kaya mbok kembang sing apik-apik kae to, sing ambune wangi kuwi lho kandhek. Oh nggih, sekar mawar menika. Menapa menur? Anu, apa mlati wae to kandhek? Oh nggih, nggih ngalit menika. Heeh, dicundhukke iki lho ning agemanku kene iki lho. Nggih, wah saya kathah ingkang padus mina nggih, Ndara. Kae kandhek. Kok sapa to kae? Ingkang pundi? Kae kok aku durung tau ngerti ya. Oh, menika ulam. Lho kok ulam piye to sing golek kok jero ulam? Lho kok kados kowe kok oh, kok kados lirik-lirik. Kok lirik-lirik. Sing ngendi ta rumahmu ki sing ngendi kandhek? Ingkang ageng iki kata. Oh, iku kok kae lho. Kae jejere Kang Mas apa ta kae? Wah, ana adoh ki ya rada ora ngerti. Oh, nggih. Oh, cedake Kang Mas. Busananipun ingkang sae niki kok. Heeh, kae jejere Kang Mas bonjok ta kae? Oh, lha yo kae rak durung tau ngerti ta aku kandhek. Oh, nggih. Oh, nggih, menika sampun pat anu nggih. Nggih, kula sampun radi ngertos menika. Oh, kowe wis ngerti kan? Sampun nggih. Sapa kandhek? Duka? Lho, piye ta kowe iki kok ketoke wis ngerti wah mempeng-mempeng kok njur duka. Ingkang ngandhapipun menika lho ingkang dodok. Lah, menika. Oh, sing tuwa kae. Nggih. Wis tepung to karo kae? Dereng. Wah, kok kepiye ta iki oleh menika? Namung semerep sak menika. Oh, saiki ayo padha karo aku. Lajengipun to Ndara wong tiyang sami-sami padhes minono rak kawula mbok menawi. Minggu monku ki ngene ta ya. Nggih. Adat saben ki rak ora ana ta kawula sing durung ngerti ya ta kawulaku kabeh rak ya wis ngerti saben-saben sapa sing nderek ning kali logawa kene iki kok kae kok aku durung ngerti ya. Nggih. Kok nyawang mriki nggih. Sekedap-sekedap minggu mriki nggih. Apa ngerti ya yen awake dhewe ya mresani ya kandhek. Oh iya mboten ngertos maksudipun. Ora ngerti wah nek ngerti ya isin ya. Nggih. Wah lambene nggih. Wong aduh semene kok lambene kowe iki kok piye to? Semenggah semerep ngaten ta ya ngopo. Jan kowe iki kok le sajake tamat banget. Gumunku ki ngono to. Piyayi semono kae kok. Ketake kok ya apik dhewe ya. Inje. Oh, kamas-kamas kae dudu apa-apane ya, kandhek. Oh, Ndara, adipati bonjok menika. Wah, jenggurang sanget menika. Jenggurang piye to wong kaya ngono kok jenggurang. Ingkang Ndara adipati bonjok. Yen menika sajakipun kados sumeh nggih, Ndara. Ning kawula pasir luhur dudu ya. Nggih, kula piyambak dereng mangertos yen sak menika kok semerep, Ndara. Mbok kowe tak utus gelem dateng. Ya anu nimbali kae lho sing golek iwak kuwi kula isin kowe iki kok jerisin piye ta ora apa-apa aku lho menika tesih kenyok kowe iki sih kenyok ta tesih sak mono kuwi injih yo jenenge kasep kuwi dawuhipun dhasen to Ndara kowe tak utus nggih kae Yayi kae diaturi tidak ning taman Bono Kling kene. Dipun timbali ngeten. Ning aja kondo nek tak timbali. Dhisik aku ya wisin kok ya oh. Diaturi tindak rene wae dhisik. Oh, mekaten. Lah mangke yen mriko nyuwun pirsa, aku kon rono ngopo ngaten terus ndi? Anjur aku nyur piye? Nggih sampun mangke pokoknya ra supados lari menika saged caket mriki ngaten nggih. Heeh ya. Nggih, kepareng Ndara. Ya, ning sing hati-hati lho ya. Nggih. Kepareng. Heeh, ayo. Oh
wis aku pinggir wae, aku ora wani mentengah kowe kuwi. Aku to. Aku kan mau nang mentasan wae kok. Ayo nyemplung bae. Aku wis nrimo wae kok wong iwak ki ora kena daya ya kok. Nek pancen dadi pangane dhewe mara kan. Ah ning aku apik. Mara wis aga wis gorengan. Pun bangsul wandara langsung gak pulang kene adem malah. Lah wong kali lu gawat tadi rame koyong ini kok bali kepiye to? Kok gobloke sama sekali. Ku kok wis tampo nganggo ngrasakake swasana. Bali ke wangune nang omah kaya le seneng. Wah, ser kuwi wonten mriki. Omah pakanane intip. Nang kene weruh kahanan kok ngene kok kurang seneng. Pajang-pajang kaya ngono. Pajang-pajang malah wah rame. Para putra mantu padha srimpit. Weh. Pancen ora muka. Yen sakabeng para kawula padha ngungun marang kawibawane Kanjeng Adipati Prabu Kandhandoho. Kaya ngono to. Anu mbok ya mrene ta kok iki kok ya ming ket mau kok anu jengkong. Weruh kahanan wis malah buyir sirahku ngelu wis ora. Ah sirahmu kecilian. Najeng ten apa ngrembak napa? Tak kandhani. Ki mangkandhani sing wigati. Awake dhewe le. Nderek ana kene iki. Ki kira ora matur karo Regi ana Patirksana to rek limpekke to. Limpekke niopke. Limpekke. Ya tong mau ora dikeparengake. Ning atiku kok rada deg-degan ki ana apa? Ngele. Mengelewi rak ya ora deg-degan to. Ngelih niku iso lho teng kosleteng teng ati niku tap-tap-tap ngoten ngerti. Saben aku nyawang para putra mantu sak judu padha serimpit. Ning kok mau sak kelibatan aku weruh. Ana putri siji. Ji. Ning ora ana piyayine kaku. Rah. Loh, kok mengedongi wae. Tapi mungkin aja. Tangan samang, tangan samang pundi mandemek mata kula num brebes mboten. Kit wau le kula mrebes mili ming wedi. Sebab e apa? Angge ndelok rika nika kok wah sejodo-sejodo kok. Ora ndelok mrebes mili kecolok pring kae mau kok kowe nyinging nang kono mau kok. Apa mripatku tak terkenang papringan kok kecolok pring. Nah ya wis semplok mau-mau akalmu. Mripatmu kecolok pring lho ngono. Wah. Napa nggih? Hah. Tunduk kembang. Waduh. Ah, kantilmu kok. Kowe iki ngopo kok ngidak-idak sikil iki kok rumah sewu kok. Lah kowe ya nyedak-nyedak nikah ta, Ndara. Kowe kene to, kowe iki rene. Wis piye nek kowe piye? Putri kaya ngono kae kepiye? Ningok nek pendelan kula kok kok kembange kok loro lancip. Kembang kok loro lancip. Wah, sing kembang kecem gunempe. Sing kula ngerti cempe dede. Kuping, kuping. Petane ta aku. Waduh mati aku. Ngopo? Aduh, nika ta. Iya. Waduh lah pipine jamban. Sing ngendi kuwi? Wah, gua ya kok mesti takon aku de ya rung premono emang payo-payo men ayem, ngerti? Mung ngeke ora bener kok iso. Jenggol peti. Kula kok dadi ana piyai putri setengah sep. Kok mrene? Kemampuan iki kok. Incang-incang sat oh nyedhaki kowe ngono kok. Mbok kono kok takoni. Ingkang pundi? Dol. Kae mau sing nderekke putri kae mau. Waduh mati. Ngopo? Mriki tenan. Iso ngono jare. Sing ngendi kuwi aku iki. Iki nah kelo medun. Nah medun sik unda-undaan. Eh mlarat. Lho. Sing mlarat semono gedine kok mlarat iki kepiye kowe iki? Kowe iki ming ayam-ayam ndoro kok nyentulani turun bawa weruh ngono wae. Lek semono gedene iki ora mloro. Eh, kedronjong. Lah, kepleset jenenge. Ana ra lunyu ra apa kok kepleset kuku ra geseh terus. Oh, ngerti aku. Ngguwang lecak kowe. Wong semune kowe sing digoleki keterangane semayan kowe. Ngono ta kowe iki entek-entekane. Ariku. Kowe iki ngadep apa kok ariku kuwi? Genjik. Oh, ngono wong-wong kok muni ariku. Mas. Mas. Kang. Tanggapan iki. Mas.
Aku kelingan sing ora-ora ya malah. Ora-ora kok ngopo? Kelingan simbok ya malah kaya mulu gedene kuwi ngono. Anak-anak kowe iki lak turun simbok iki. Simbok karo iki beda, simbok mbokne dhewe kaya perat kok. Iki genah manis. Mas. Mang mriki, Mas. Kang, Pak Ranono, ayo aku nyabe kabeh kulitku. Deg-degan rung tau petuk cawit. Kowe kuwi sing wis koklok. Lah ya wedi ngene karo aku kok. Coba lantarono ngono. Aku gelem omong ning aku mungkur. Ngapana wong wedok digeger. Lah ya gegermu sak lapangan ngono kok tok ungkurke wis tok gek. Aku isin nek konangan duwekku kok ngene jeng. Waduh. Mboten sampean sing kula undang. Oh. Sing kula aturi niku sing saya nika. Oh, wong meng ala-alae kok cuma ngocongan. Iki meng urung disungging e, Dik. Anu. Yen ngapunten, Ndara. Penyaipun asma sinten, Ndara? Kula napa, Mbok? Injih. Pete nek kula. Pete nggih karo sampean jengkol ya karepmu. Kula Kamandoko. Oh, Kamandoko? Inggih. Wonten iki pada sulam. Inji kula tumut nderekaken para putra-putra ing kadipaten. Abdi dalem panjenengan? Didi, Mbok. Oh, sanes. Nggih. Sinten nggih? Kula putranipun Rekyono Patih Reksono. Waduh, wonten apa kok nder? Waduh, keneng napa kok lekok kabeh jepet-petan. Kenging napa, Dek? Ndang napa, Mbok? Aduh, tulung kula mangcongkok niku, Mas. Oh, kaya ndredeg iki kula niku. Oh, ajeng semaput lho. Anu, wonten dalem sawu nggih, Ndara. Ngaten monggo kula aturi pados sulam mriku. Wah, sae-sae ageng-ageng. Wonten nggih sampean kalih putri wau napa? Nggih, malah Ndara putri badhe kepengin sesarengan tenan apa? Mino nggih. Lah mbok nggih. Monggo, monggo mbok. Kowe ning kene bae lho. Lho, ora tenan lho. Mbok aja tarep tinggal mak. Ya mojo acoh, mojo acoh. Ndara. Mbok. Dawo. Menika sinten? Ya menika bendara kula. Iji. Monggo tindak mriki mboten napa-napa caket kula pekewet mboten aturi tindak kene to Kangdeng. Inggih, monggo pun timbali menika monggo. Inggih. Inggih, nyuwun pangapunten inggih Kisana. Kados pundi? Kandhek. Dawuh. Ha iki curaku pisur anggon arep miwiti. Mboten menapa-menapa wong sedaya para kawula tebih kemawon kok Ndara. Wau sampun kula atur prisa yen pun timbali panjenengan. Ah, oh, ta. Nggih. Oh, kula ngrimati ingkang kalih menika nggih. Ya, ya kula penani. Monggo pun lajengaken Ndara Kamandoko. Inggih, Mbok, inggih. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Penjenengan kula aturi tindak wonten papan kula mriki Kisana. Wonten paring pangandika Raden Ajeng. Inggih. Kula semerep panjenengan menika sampun wiwit kala wau saking papan mriki. Inggih. Menawi kula waspadaaken kok kados panjenengan menika didhe kawula ing Pasir Luhur inggih. Tenanipun kula ugi kawula ing Kadipaten Pasir Luhur namung awis-awis medal saking papan dunung kula. Tiyang mboten dipun keparengaken kalian tiyang sepuh. Oh nggih, kawula ing Pasir Luhur. Kula wonten kepatihan. Oh, kepatihan. Inggih. Nyun pangapunten lho njangken kula nyuwun resa menika ngantos nelesih. Mboten dados menapa remen kula dipun timbali. Inggih. Kok dalemipun kepatihan niku dos pundi? Kula menika putranipun Rekyono Patih Reksonata. Oh, putranipun. Inggih. Ki Patih Reksonata. Inggih.
Kok aneh to njih menawi putranipun Ki Patir Sonata kok mboten ate nderek sowan wonten ing kadipaten. Raos kepengin sowan kadipaten wonten namung mboten dipun keparengaken. Menika wau kula kepeksa injih anu nglimpekaken kalan Regyana Pati mulo kula mboten purun kempal kalian para kadang kakang. Iya. Punten dalem sewu asmanipun. Kula Kamandoko. Kamandoko. Panjenengan sinten nun sewu? Inggih, kula Cipta Rasa. Oh. Inggih, punten dalem sewu inggih. Menawi kedangon wonten mriki kok kula kirang sekica, mbok anu panjenengan kemawon kula aturi tindak dateng taman inggih. Ngersakaken kula dipun timbali. Inggih. Inggih, inggih. Tak inggih mboten kawratan to inggih. Bingah ra sing manah kula. Inggih, inggih. Inggih, saestu lho inggih. Inggih, inggih. Nanging wancinipun sampun wanci siang. Kersanipun inggih wanci dalu tengah dalu ngaten. Prayoh ginji mindak kedenangan para di dalam tunggu kemit. Inggih ra inggih sampun tanggap to inggih kalian kekajengan kula menika. Inggih, inggih, inggih. Nun sewu kepareng rumiyin kula. Inci, nanging saestu lho inci menika. Inci, inci. Tabuh piro to ya katone kok wis wengi ngono ya. Esunipun Ndara Kamandoko sampun wiwit wau wonten pungkuran. Oh, wis rawuh tenan to. Badhe kula aturi mriki tesih ajre. Anu ngentosi mangke mawi ingkang keliling wonten Jawi menika sampun mengilen Ndara. Kok ya ora gelem kandha to. Tiwas tak kira ora kersa tindak ana ing taman kini jare. Sampun wiwit wau kok Ndara. Sebel wis wiwit mau. Mbok yo diaturi to Kandhek. Oh nggih, keparem remiyen. Kedah kepanggyo jampen nono gonku wuyung jumbueng rasa Yayi Ciptoroso. Inggih kula.
Kang. Lahir batin pun Kakang Tresno marang sliramu ya. Inggih semanten ugi kula kados dening sampun kula aturaken wonten ngersa panjenengan niku Kang. Supaya bisa rembukan Kang Prayoga ayo manjing wae ning juning taman Nyai Cipta. Inggih Prayogi monggo kula dherekake. Yayi tukang akar kutu suwi piye gunmu tunggu gemit rasane ngatimu pengiki eh rosing manah kula mboten sekeca sebab kula mireng wonten swantening priya ingkang wonten patungipun Diajeng Cipta Rasa apa ya ngono Dinas eh sapa Diajeng oh menika rak namung tiyang ingkang sami rondo to kang mas sampun mboten perlu dipun gatosaken oh jo dipun pucat ke mawon oh ya ngono prayoga Dimas ayo Terus pun kita menikah kok lajeng dipun risak Diajeng Cipta Rasa iji pulau sopo prio sing lebono sak jering taman eh? Monggo pelaturin dalu piyambak eh wis sapa cak bagus sih kula kamando kok putrane pun Rekyono Patih Reksonoto putrane pun Patih Reksonoto tadi iki wah iki bang karo Diajeng Cipta Rasa eh kula tresno kalian Rayi Dewi Cipta Rasa kok kaya ngono caramu eh kowe luput yen kowe nganti kepresan karo Kanjeng Rama wah cilaka eh kula namung dereng matur kemawon wonten kersanipun Kanjeng Adipati Kandhandha ha ning kowe wis nerak anggering kasusilan amas dipun cepeng kemawon ayo demen kepun jenengan kersan kemawon ayo ayo Ngibati batakan kahit dayani pun Prayo genggal diatur aku no ngeresani rumah di pati baik Mungu, mayu ayo mau nonton ngasani pun kaji Kamandoko, kulo, kene, rene, telingi, unten dawuh Romo, lo, busanamu kok ora salen, iji, eh, tereng, salen sing apik-apik, piye to kowe iki, iji, kowe kuwi senajan putraku angkat, neng penggalihku kowe wis nganggep yen kowe kuwi putraku dhewe, semanten ugi kulo Romo. Yang kowe ora tau salen ngono ki ibumu ya lingsem aku ya lingsem eh kula menika ngatos-atos mindak kula dipun mustani laring kang kumingsun sak sampunipun kapundhut putra angkat dateng Rekyono Patih Reksonoto iya kowe wis patang sore kok ora tau ketok ki nyang ndi kowe nggih rening kula dereng nate sumerep kados pundi kawontenaning kepatian pasir luhur niat kula ningali sesawangan sanjawini kepatian iji ya apik wae ning ngono kamandoko nek kowe lunga-lunga kuwi nanti pamit ibumu Nyai Patih oh iji jadi pamit ajri ora kaya ngono kae ya ngono anggepen yen ibumu dhewe nanti ya kok Romo sajaipun sampun miranto sanget badhe tindakan menapa Romo? Oh ya malah anu jipono cenela kae. Arep sowan anak. Oh sowan wonten Kadipaten nggih sendika. Ya
Inggih dawuh pangandika Rama. Rada maju kene. Inggih kene diajeng rada maju kene. Cetawati to iki? Heeh, kene. Kene-kene. Lah Mbak Yu, Mbak Yumu karo adi-adimu nang ngendi iki? Sing marak ning loro, heh? Ya, kene. Cipta Wulan, inggih dawuh. Olehmu olah-olah piye? Heh? Inggih. Menawi Rama mundhut prisa babagan anggen kula ucal-ucal. Sedaya sampun sumawis. Mboten wonten ingkang nirwakaken dawuh menawi badhe Rama ngersakaken sewanci-wanci Rama. Sesuk kuwi Rama sida arep ngaturi tamu sithik. Oh, inggih Rama. Inggih. Mula bengi iki kowe padha gak timbali karo garwa-garwamu, mestine roh ning wis suwe iki tumbuk warsa. Kasinggihan. Ya, tapi netan gedhe. Ah, karepmu sesuk-sesuk iki rada tak gawe rame, ya. Oh, inggih. Supaya ono sawetara ya nayakaning raja sing padha sowan. Ahlen. Ora menggalih katentreman lan ruwet rentenging negara ning mung padha pangandikan sing enteng-enteng sing remeh-remeh. Iki karepku kowe iki padha tata-tata kono. Rening Rama wis dudu ya ta. Iki sing nata ya kowe Wulan, sing gedhe. Karo Ciptawati. Kadang-kadangmu padha didawuhi kono suguhane apa becike kepriye amrih prayogane sesuk-esuk kuwi tapuk ing tamu sithik orang ngithik kuwi kowe sing tak pasrahi ha inggih pasugatan sing mesti inggih lajeng kinten-kinten pinten Rama oh ora kira-kira ora ana selawe ya mung ahlen ngono lho dadi ora resmi ngene patemon kuwi inggih Rama karepku ngono kuwi iki kok Cipta Rasa nang ngendi? Oh iya, diajeng nanti iki diajeng Cipta Rasa. Anu Rama, mbok menawi wonten taman kalian Kandhek. Adatipun mboten pisah kalian Kandhek kok Rama. Aku wikarku ki nek ana kumpul-kumpul sanak sedulur ngene iki, dheweke ya ana. Senadyan durung duwe garwa ning ra karepe nulat. Kok tuntun apa? Kok ulang apa wae sing dheweke durung bisa rak ngono. Menapa prayogi dipun timbali Rama? Ya mengko sawetara nek kira-kira pancen wigati kudu ditimbali ya. Inggih sih Rama. Njur kawal-kawalmu ki ana nembe ya. Asal nindakaken kewajiban to Rama. Ah mestine kene jagongan karo Rama Pak. Kene Dimas, kene Dimas. Ayo kene kabeh. Bajak iki. Njur. Apa wae iki ya? Ayeh. Kadang-kadang sedaya Rama, cuka ngakar. Nggih. Kulo bungas Rama. Oh iya iya. Kene iki Rama kulo. Kene mruyu bungas. Nggih. Nah. Tak arep-arep. Garwamu padha lenggan, karepku kono mburi njur kowe ngendikan karo Rama kene. Lho mangke rumiyin Rama. Menika garwa kula kamas bonjok wonten pundi Rama? Ana apa? Oh. Kula padosi kamas lho peteng mboten ketinggal. Sok wae iki agak arep perlu kok. Iki kok. Nggih. Mau cancut jarit barang. Wah, ketiwasan Rama. Piye? Menika ora sami teteguran to wonten ing salebeting kadipaten. Iya. Ha ingkang putra-putra mantu menika jagi katentreman. Weh, taman wonten Duratmoko. Wah. Duratmoko menapa, Kang Mas? Duratmoko menika maling. Maling, iya. Kok sik kok iso ngaturke kaya ngono iki piye lare? Kula sumer piyambak kalian Dimas Dimas Daya menika. Oh. Ngonangi maling. Piye? Piye critane piye? Sanes Mas Picis Raja Brana ingkang dipun dusta. Lho. Lajeng menapa, Kang Mas? Sing dicolong apa, ha? Maju kene to. Sing cetha tali matur iki. Diajeng Cipta Rasa. Diajeng Cipta Rasa piye? Ingkang dipun colongno diajeng. Hus. Wah. Dicolong piye? Kula mlebet sampun sak pejagong kalian diajeng. Wah. Wah, sampun ngling semanten sanget. Piwasanane bonco. Wah. Bongas. Loh.
Loyo. Mbok mengko to, Mas. Mbok majengke mawon. Kene maju. Nggih. Penane lelakon iki kepiye sing saknyatane piye? Heh? Sak weruhmu. Leres aturipun Kang Mas Bonjo. Ini durat moko menika dosa ingkang putra. Nggih, diajeng cipta rasa. Mulane pirang-pirang dina iki cipta rasa pancen beda karo adat. Ora tahu ketok sak pejagong karo abdi-abdi ana ing pendopo. Ndelik wae, nduwel. Ora tahu seneng sowan Rama kaya adat saben. Saiki dhewe dadi keterangane duwe gandengan to, ha? Nggih, malingipun bagus sangat, Rom. Bagus piye? Bagus sangat. Namanipun Kamandoko. Kamandoko? Apa kowe bisa? Omong-omongan apa, ha? Saged kula takeni lan ngaken anakipun Wopati Reksanata. Lho. Oh, Kang Mas menika kados pundi to? Wopati mboten kagungan putra kok ya piye to? Kakang Reksanata ku ora duwe anak. Ah, iya, nyatanipun kagungan kan kok. Nah, kleru kowe kuwi. Wah, acobi to kok menapa kula kok ngantos dura. Saestu Rama. Ngatosi lho Rama. Monggo sak ngertiku Kakang Resonata kuwi ora duwe putra. Dhewe malah sok meri yen aku duwe putra akeh. Eh? Leres, leres ning nyatanipun kagungan. Ning iki tenan apa? Wah, menapa kula kok ngantos dura kalian panjenengan. Wis ya, kuwi tak ugemi lho. Nggih. Aturmu tak ugemi. Nggih. Monggo ya perlu aku kudu ngarah perkara iki. Menika malah wong patih ngaten kok sowan. Ah menika oh ya ya. Monggo kasih. Nggih. Kakang Reksanata. Kula Kanjeng. Mbok maju sowane. Nah niki, sedika. Wis suwe olehku ngarep-arep sowanmu, Kakang. Mestine aku ana ing dina pengetan wiyosanku iki arep maringi ganjaran marang kowe. Supaya disekseni dening para putra-putraku mantu iki. Wah, mbok nggih sampun Kanjeng. Ora, tegese supaya katon welabuhanmu apa sing kudu ditulat dening para putra mantu lan apa sing kudu ora ditiru. Katresnanipun Kanjeng Adipati sampun ketingal dateng para kawula ing Pasir Luhur. Sampun awet panjenengan dalem nggih satunggaling adipati ing berbudi bawa leksana. Karepku ngene. Pak Nek, wong sak Pasir Luhur kuwi ora ana sing gedhe lelabuhane. Ora ana sing pinunjul, ora ana sing pinter kejaba kowe. Wah, sejatine aku dhewe iki jumeneng ana Kadipaten Pasir iki. Kaya wis tumpang suh ora bisa kalah karo kowe. Malah yen tak pikir dawa. Tak rasak-rasake kaya aku ki wong ora mawas awake dhewe. Ora mulat kekuatan, ora mulat awakku kok dadi aku isih jumeneng ana kene. Mbok ya saiki ganti sing jumeneng dadi bupati ana kene iki kowe. Mesthi luwih wicaksana, luwih bisa, luwih pinter. Luwih mumpuni tinimbang aku. Ning kok emane, Mane? Rasa pangrasa iki sejatine ana ing atimu mesthi ya ana. Ning kok kowe ora bares, ora bloko. Upama kowe waleh, kowe bares mesthi aku rilo. Bab aku mesti nek yo ngerti lan bisa nyawang awakku. Bisa nimbang. Ning kaya ngene kok gawe wadi. Kaya ngene ora kok lahirke. Apa kowe wedi nglahirke iki perkara iki marang aku? Yen kowe kepengin jumeneng, kowe kepengin jongkeng kawibawanku ki, apa kowe nandak perkewuh lan jikuh perkewuh? Kowe ora tegel apa wedi marang aku? Mestine wis luweh kendel, luweh wani. Wong wis duwe jago wiring kuning. Hah? Mula kepeneran. Pupung kowe saiki sowan. Niatmu piye? Bare sowae pupung para putraku mantu ana. Sejatine kowe suwita ana ing Kadipaten Pasir iki piye karepmu? Hah? Piye? Parno. Hah? Kula munjuk bilih wonten lepat kula nyuwun sih pangapunten dalem. Piye? Bilih kula gadah kalepatan wonten ngerso dalem
menawi ageng lepat kula, kula nyuwun pidana pejah. Pidana pejah Kanjeng ingkang kula suwun bilih lepat kula ageng. Amit, kula sesepuh ing negari minangka patuladan tepo palupining sedaya para kawula dalem. Kok ngantos kula gadah lepat ingkang ageng nyuwun pidana pejah. Nanging Kanjeng, nggih punten dalem sewu. Rah ning kula ngantos bingung. Bingung. Duka dalem ingkang kathah-kathah menika wau. Awit kula teliti kados dereng pinanggih. Bingung apa bingung? Bingung apa bingung? Ora ngerti apa piye? Apa ora krasa? Aku ki ngerti. Kowe saiki ngingu jago wiring kuning. Jare kowe matur ora duwe putra, ning nyatane kowe duwe anak. Anakmu kang aran Kamandaka. Sing kok lara pake, sing kok tersepake minangka dom sumruping banyu ana jroning kadipaten. Saiki dheweke dadi maling aguna mlebu taman pasir. Nyidro resmi Ciptarasa. Ngerti ora kowe? Oh, Kamandaka Kanjeng. Kamandaka. Pareng munjuk Kanjeng. Kamandaka menika sanes anak kula piyambak nanging anak angkat. Anak angkat Kanjeng. Oh. Kami purun mlebet taman nggih Bang Putra dalem Ciptarasa. Bonjok bungas mruyu iki sing ngonangi. Iki mau diunjukake ana ngersaku. Nggih. Anakmu dhewe apa anak angkat? Hah? Anak angkat. Ayo maju. Lah niki. Kowe isih tresno ora karo aku? Sungkem tresno bekti wonten ngerso dalem. Karo Kadipaten Pasir. Tresno, tresno. Mbah kuwi anak angkat mbah dudu. Aku njaluk sowane Kamandaka. Bandan apa tumekaning pati? Sendika, mati Kamandaka kowe. Kok isih umure dawa tenan. Singe pun kula rewangi panjlok saka pereng anggen nglabuhi momongan kula. Sampeyan nggih Mas Engko? Weh. Eh, pancen tenan iki, Le. Piye? Iki suasana anget. Iya.
anget iki. Sebab urung kepenak sing dadi atiku, kowe sing dadi adiku aja melu glenak-glenik kaya kon iki ora iki rembugan ngono. Wong kula ora glenik kok sampean niku kula niku bungah ngoten. Kok sampean wong loro kok do awet-awet umure niku. Pancen setitile kula duwe nyawa apa-apa tak rumat. Dadi nyawa niku nek ucul siji wis ra duwe. Aniku slirane wong gedene semono kok ya iso mrucut saka kepungane para putra-putra mantu niku. Dilaleng wong niku nek wonten kinaceke arepa lemu kuru niku nek diparingi slamet dilalah mlumpat niku kaya kapuk. Waduh, nggih iso mumbul. Ora mumbul kaya damuhe. Waduh, kelas gandeng wedi. Ning nggih iso. Nyatane waras ngeten kok. Wow. Apa sing awak anjlok banter ora jamak pas daratan pranjen banyak jadi kula anjlok riku teng brengok nika konangan sing duwe ange pun ketulatul lemu mlayu ya kleru iki dong iki nyewa nggon wit kambil kae ngiwa terus medun aku malah menek tembok aku dikandani wong bingung kok nek penemumu wis sareh kaya ngene kon ngiwani kambil kambil sing wis diparut kae to. Wit kambil sing pojokan sing tak gudelik kae kowe tak undang ki medine tak kon menggok terus ngetutke aku. Lah ya ora ono, repet-repet kok kowe lek ngundang ming cukup kedep. Arepa kedep ridil aku ya ora krasa no. Karo meneh ngoten to, wong sambendinane pun kula caosi mergi to, medal urung-urung niku. Niku sesak meturiku, ngoten nek kula sedeng. Oh, nggih to. Niku pun tekan tengah ajeng maju mboten iso mundur mboten iso. Wah. Hanya kaya gabus malah maju ra iso ngarepku malah ana ula kaya sadake tak demek bul debok la ya ming deg-degan to aku anane ming wedine sakniki rasa kuwatir nggih to wangune debok kowe tas nggo ngumbah wong mati wangne sama iso aku dhewe ketok iki malah medeni kula nggih pun boten wedi sakniki pun nemu padha slamet niki ndang pundi darah nggih kaya adate teng dalem teng sarean iki kan nggih niki sampean sing pokok ampun nganti bengok-bengok nggih to mure slamete Andara nika tindak mriki awake dhewe sakniki teng mburi sing jenenge sesingitan iki lire-lirewan omong kuwi ya wis serone ra jamak kuwi wong kowe ngajani lire ya malah gerak-gero iki lire-lire iki cukup bulatan nah kene iki ya iso lire kok ya wis anu nemu rasa ngene iki ning omong padha duwe gaib dhewe-dhewe niku nek sing niku ra iso lire nek niku kok sajake batune anyar sajake ora kok ya wis padake slet wae awakku iki. Niki mboten ngoten. Wi, sakniki do ngunjuk wi. Ngunjuk mriki wi. Ngunjuk napa? Ha nggih ngunjuk. Aman kon ngunjukke saka ngunjukke napa? Wedang. Niku kae kaya ngene ya gemati ngono kok kae ndelok do tindak dene. Iso nek ana rejane jaman kudu tok pek saiki. Ning ampun nggo rebutan lho kula nggih ta. Niki gedhen rumangsa. Salah siji mawon pundi ngoten. Pek lho le, iki kudu cah wedok jiki ngrejekeni lho. Iya, ya semono. Napa ketok napa nek ngrejekeni? Lho, tengerane bathuke iki tenan. Pripun? Bathuk semono ki mesti mbiyen nyidame nyidam banget. Nek ora semono sepira generaine ya semono kok kon sepira kok kaya ya wis seneng ta ya. Ya yo minggir kene karti darine, derar pitane. Mangga ndara. Arep padha menyang endi kuwi ya? Di semingkir. Wah. Jengkol karo peti podo seneng saiki ketemu karo kancane. Pon mantep niki. Sawangen bendaramu Putri Ciptarasa. Mentas wae muwun jari mana. Kok nangis ngopo? Ayo nyuwun preso dhewe aja nyuwun preso karo aku. Darayu, tasipun mentas muwun, muwuni sinten? Kok muwuni sinten ki piye to kowe iki? Muwun ta. Lah wong saking seneng itu aku wis ora duweni pangarep-arep iso ketemu karo Kang Mas. Ora mboten susah saking senenge. Mula wong niku nek seneng banget malah nyok ngoten banget. Lah ya ora krungu. Krungu. Padane wonten to wong mangan enak banget. Wah, rasane edan. Lha malah ngoten to. Nek ngoten sampean nggih seneng banget nggih nyatane niku mbrebes mawon ngoten nek mripat. Panen iki rembes lan iki mumpun mangu ya ora nangis. Pancen rupane iki ya kaya ngono kuwi. Ben iki rupa permanen.
Bondara klaturi lenggah. Jengkol karo petik anggar ketemu karo kandrek. Mesti ono-ono wae. Aniki malah sentimen dalem. Ya ngono wae. Kula kali petik niku randi sing singa mati ya njeng ngepek lan ngoten niku malah. Cimu yo elek kok iki koyo prit gantil ngono malah. Diajeng Cipta Rasa. Kula Kang Mas. Kuwi ngalih. Kene di cedhak upun kakang kene. Injih, kula menika kok kados ngimpi injih. Kepiye to kok dadi kowe iso matur yen kaya dene ngimpi? Lah wong rumiyin nika panjenengan dipun krubut kalian kadang-kadang sepuh kula kados ngaten kok. Kula rak sampun mboten nggadahi pengajeng-ajeng to menawi panjenengan saged lolos, Kang Mas. Nek kelingan lakon kuwi. Cipta Rasa, Cipta Rasa. Kaya ngene abote ngantepi katresnan marang kuwi. Yen kurang bejana iku temekaning pati. Nanging ngono diajeng. Injih. Raning sliramu pancen wis mantep temenanan gelem tak pundhut garwa. Apa meneh aku? Ayo mengko senajan ana apa-apa wae, aku lan kowe kudu bisa sing mulat. Injih. Injih, sinasa kula lan panjenengan ngantos priki tansah sesingitan awit Kanjeng Rama mboten mangertos. Nanging kula tetep tansah budidaya kados pundi caranipun kula saged pinanggih kalian panjenengan, Kang Mas. Yo. Malah ngono wae ya. Aku lan sliramu aja pati ngeglo. Mengko yen ana para kadang-kadangmu sing rawuh mrene, ayo lenggah kae. Ana ing sak ngisoring wit kandil kae. Kowe ning kene jengkol karo peti ya. Kene ndan. Ah, tembure mawon awi. Dar-dar pindah teming kene. Pun bapate. Nggih. Injih wah, kaget marah kula wah. Kok panjenengan rawuh wonten taman mriki kok namung piyambakan to wah? Nggih. Badhe anu nger badhe kepanggih Kamandoko. Kepanggih Kang Mas Kamandoko. Nggih. Kang Mas Kamandoko. Ana apa diajeng? Pendikanipun badhe kepanggih panjenengan menika. Tes pun tinggi. Inji, kula wonten mriki Rama. Kene rene, inji. Ngaturaken pangabekti. Ya. Kadingaren rawuh wonten sak lebeting taman. Aku sing ditempuhke ibumu Nyi Patih. Nangis wae kowe ora tau mulih. Mulanya mulih sik. Mulih nyang Patiyana yo. Kalu tu nangis. Ngaten iki Rama. Kula matur bloko wonten ngesanipun Rama Patih Reksanata. Tenanipun kula wonten mriki menika dipun timbali kalian Retno Bungsu Cipta Rasa. Ya. Inggih kok wa saestu menika. Monggo kula aturi nyuwun dhateng Retno Bungsu Cipta Rasa rening kula wonten mriki pancen dipun timbali. Lho. Ditimbali iki ya kena. Nek wis sowan rene iki njur mulih. Kurang letek nang kene terus. Dereng dipun keparengaken kula nilaraken sak lebeting taman mriki. Kowe kira anakku ta? Inci. Anakku, anak ibumu. Ya inci. Mengko gampang rene meneh kena. Kula mboten tak jak mulih dhisik. Kula mboten badhe wangsul wonten ing Kepatian. Wah pate. Kula panjenengan menika tamu kok ning kene kok malah padu menika dos pundi to? Ngejak wangsul anakku. Injih nanging ingkang nimbali menika rak kula to wa? Nggih. Lah inggih temtonipun menawi kula dereng marengaken inggih mboten nangsal kok yo aneh. Kamandoko menika gadahan kula kok, Nger. Lah inggih nanging menawi wonten dalem Kepatian mung wonten mriki ngoten kok. Menawi wonten mriki? Lah inggih kula to ingkang gadahi wewenang wa menika tamu kula. Oh. Jen, ya pun ten dalem, Sep. Kamandoko. Kula wonten pangkat. Kowe nglorope aku kowe. Lho sebabipun menapa? Kowe nggih Bang Cipta Rasa aku sing ditempuhke Kanjeng Adipati. Lajeng kersanipun kula mendarat. Kula mboten purun badhe pun kendarat. Heh, mani kowe karo aku. Terus ngene kok ayo. Dero, kok sampe belajar ngeta dipundi Dero? Aku ora ngira iki yo lah kok dadi wong anu jeng kok pete mbok sampean njur nututi Dero sampean niku to. Piye to iki kok yo. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Dimas. Kulo. Piye kabare Dimas? Sedaya sampun kulo pencar, Mas. Heh? Sampun kulo pencar. Seran ana sing keri. Wonten ngajeng regol menika wonten kali. Heeh. Mm-hmm. Ingkang pojokan kali, pojokan sisih tengen menika di kali. Hmm. Menika malah bongas wonten mriki ngaten kok. Aku lho mboten wani nek kiya mbak kok. Ora, bongas karo Dimas suka ngakar kono sisih wetan. Nggih. Aku karo mruyu ning kene. Sebab dawe pepatih rak kudu diperenca to. Iya. Nitik kekuatan iki Kamandoko iki kaya ngono. Menawi bondo kalani sampun ngantos mrucut. Ha iya. Wong li pacang kate ngantem. Lho, lho rame-rame lho. Lho, lho. Wis, ngantos-ngantos. Wah, iki. Ayo, lanjut Kamandoko. Telu, malinge telu iki. Para-para putra mantu kabeh iki. Apa kowe pangling karo aku? Bungas Adipati Bungas. Bungas iki Bungas iki. Aku Bungas. Kae bonjok. Bonjok sing wis nempil ing saka mburi karo aku. Arep apa kowe padha njegat lawas? Eh manut wae tak bondo kene. Kowe manut wae tak bondo. Rasah bongo kowe. Kowe arep bondo karo Kamandoko. Tak sembahi deri-deran kok sembah tok karo aku. Dasmu di tok. Wis tak piting karo ngono dadi mrucut ki piye to? Kowe ora ngrasake. Dasmu di kelas. Ah wong jengkol peting ngrusuhi. Kersa nganti mrucut leku. Endel iki Kamandoko. Ami kok malah peting. Kawan. Sampun temuke mriki kok aku. Dasmu di sampun kepikat napa dereng? Mrucut. Macar. Wah, dos pundi, Ger? Dos pundi? Dos pundi. Apa jenengan dos pundi kok malah dukani kula? Tegesipun iki jagi Kamandoko menika ora para putra kawan likur cacahipun. Nggih. Apa mboten kecepeng kok saged mrucut men dos pundi? Lunyu. Waduh, apa ya mantak jiwlet putih kok ya? Daya sangat. Sak menika anu pura kipun dhateng pundi? Gile menika. Monggo, monggo. Kanjeng Kanjeng. Pedot napasku. Oh, wis utuh ngono pedot kowe ora apa-apa kok. Napas sing pedot. Cathok barang kabeh sarwa nang awakku wis bubrah kabeh iki. Ayo perang aku kuwi kepiye diantem rene? Diantem ki wong lho. Kepiye sing jenenge Bonyok kuwi? Bonjok kok Bonyok. Bonjok kuwi kepiye? Aku diantem ngiwa ndok ngiwa. Kena. Sing kena kok aku. Oh, aku kaya ngono. Tenengen, ndonengen kena neh. Aku nempiling luput. Basek ubek wae amuse kae banget tawur e pete. Ngene tawur kok karo linggo iki cara ngendi? Aku ora kowe metung-metung nang soruwit kantor. Ah, wong aku mau nyambi buka cliwik kok. Wong perang malah dikandhake kaya kono. Ora kepethuk karo kowe aku. Aku ora tengok-tengok kowe tak liwati ora ngerti kok. Piye? Lah wong mantu kaya ngono kae kok ya wis tanpa nganggone wangi. Semono mantu kabeh melu kono kabeh ya. Wis, wis. Wis kok malah malah mengribet kok niku. Mribet ya cancet to. Waduh napasku entek tenan. Waduh ngunjuk kliyen to, Bos. Wong 24 kok padha nguber aku kah. 24 kok nguber sampeyan dadi sampean wis sedoyo amek 8. 24 di para telu niku 8-8 kok. Lha apa kok ya padha doyak. Lah sing nguyak kula 8 wutuh-wutuh e. Kok wutuh-wutuh ki apa sih kok. Wong iki sing milih sing malah sing rusa-rusa e. Sik ngoyak kula jan paculan kabeh upamane. Wah, candak piye, Pak?
Sak menika dos pundi? Ayo jenenge wong kleru kuwi ndi lalah kok menika awake dhewe menika darani wong kleru. Ayo kepiye-kepiye kok njur kewuan. Nglabuhi wong ra bener. Kok mungsuhe wong sak negara paribasane ra ngaten to menika. Niku wong aku wis kadung sumpah. Nggih sampean ngoten. Aku ora bisa mundut garwa bungsu Cipta Rasa. Halu wong aku temekaning pati. Lah sing sumpah lah sampean. Lah kula nyumpahi sapa? Ora. Kandha kajeng kula sumpahi wis disumpahi pete. Apa kandha disumpah wong loro? Ya iki jir enake kepiye? Lah nek tekan nggon kono pancen petunge ora ketemu. Lah saiki no. Ngono wae. Reneng padha dene kepepet apa urip dhewe-dhewe? Lho. Lah kepiye? Pasan weting brocel awakku njot modele ngono. Angge pun saniki mati bareng wong telu. Berstiga. Hah. Etan. Ngemplung Mangkir pemien. Aduh, napas kaya pedot-pedot. Nyemplung mriki wau. Nggih, nyemplung kedhung mriki. Tiang tiga sareng. Sami presa mboten? Lho, nek kula mboten niku wau. Wah, kula ingkang sumrepa. Nyemplung kedhung. Saesu nggih. Pun krocok dedamel. Wis robo ning kang. Sampun mboten wonten anu mergi malih sampun buntu ten kula mirsani wong gedung mriki. Lho, lho, menika menapa menika? Rampul-rampul menika. Kang pundi? Menika. Leron kok abrit, Mon. Abrit menika lajeng toyanipun abrit ngaten kok. Menika kok toyanipun abrit. Menapa ta menika wae? Petak-petak menika. Ha iya menika. Menika abrit menika cetha gedhipun Kamandaka. Ha ingkang menika lala, ingkang kentir menika. Usus nggih, menapa nggih? Oh. Nggih, sampun cetha ngoten kok. Lho nggih, Pak. Lajeng ususipun sinten? Ah, ususipun Kamandaka. Menengaten pejah. Lah nggih, awas kok Kamandaka. Nggih, sampun pejah sampun. Cetha nggih, sampun cetha kok. Kula ngaten nggih, Ger. Angger sedaya minangka seksi presa menawi Kamandaka sampun pejah. Tegesipun kula cetha menawi kula tega kalian anak. Nggih. Monggo munjuk wonten ngisor dalem kanca. Boleh mumung gaki mengko. Aduh si Cetina gegerku bule iki. Kenapa nak kemroyok? Wah gaman kaya ngono diuncal-uncalke. Wah tujuane kok mepet padas iki. Mepet padas. Tapi iki padas jebul awakmu ngono kok kok mulane kok. Kowe kok nang awak ra ya ora jempuk to gegerku iki. Lah kuwi wis lesen gonrong rai kutok gegerik lho. Sunan sedengkar burik kabeh gegerku iki. Wong sesak gek landhepe kaya ngono kok. Ning ya swaton urip. Wis tenan. Lek ku ngampet, wong banyu kuwi godho apa wae to aku. Iwak-iwak kita yang telusur mongko mentah kabeh. Wah piye kuwi apa ora gregeten aku. Dhes pundi sak menika wis ora ana sing waras wong telu dhes pundi. Mbon iki pun bocok kabeh niki. Gek yuyuwe nyapet kuwi meneri nggon sitep ayo wis napa wah wis sangsara tenan awakku iki kok ya wis cakro melu kan anu ki ndoro siji Kamandaka wah mulane iki awor dadi siji nek ana apa-apa ki aku ngerti Kamandaka apa ya ayem mbah yo lha wong pikiran iki siji-siji karo karo aku rusak tenan ki sok umur 40 remuk awak kondur mawon aku bali isin aku. Kepiye to nalika semono kowe wis tak ngendikani? Nggih. Ning nek aku kandha kowe tak kon bali dhewe disangka kowe
aku mau kok iloni. Wong nek agek ana lakon kaya ngene iki mesti gampang seloyo. Sama rame ngabot cek ta rasa ta? Lah iya. Sok kula goleke cetone. Cipta apa? Cetone, buat cipta bejo. Yo, terbukti sak menika apa? Ngono wae jingkol karo peti. Iki amrih prayogene pun terbukti. Nek aku lan kowe bali. Ana ing wewengkon Kadipaten Pasir Luhur. Nggih. Urung tan urung mesti bakal pun genah nek dadi buron ing wong ing Kadipaten Pasir Luhur. Ampun mesti. Mongko niatku ora bakal nguncat di Pasir Luhur nek aku durung bisa mboyong Cipta Rasa. Lah wong sama jer mrono wae. Pancen rembuge iki ning nggonku. Sing melu niku sing ketimplak-timplak kukupane ora ana mati mesti to niku nek ora mulet nyawane. Mesti tekan kono meneh. Lah tenang sama greget-greget tok anane. Aku anggenku tak kon bali dhewe kok ya mesti mo. Niki batur kalendara niku niku ra mung gotong royong tong ya tanpa bayaran Kula rak nderek sampean niku rak ya ora janjian to. Lah iya. Rak ngoten kok nyengeni wae. Ya pete. Iya, saiki. Panjen ora gelem tak sengen iki penemune sing rada nalar ngono to. Heeh. Lho kowe kuwi kok. Lah iya wong loro rombongan kok. Saiki awake dhewe ya wis mulai mawon, Gus. Lho nek mulai mau aku isin aku. Kandhane isin kok kowe iki. Ngene. Lho. Kulon kae kok. Wah, nggen pucuk gunung niku. Pucuk gunung ya wit to. Ana wit lho gunung po piti cacake ana omahe. Wah, omah kok ya wis ngono wae. Kae rak wis ado saka Pasir Luhur ya. Oke, ketoke men cilik omah, omah men cilik napa. Ana bayaji ndono sengarane omah cilik karo gacawe gedhe nek mriko napa. Lah wong kae ning pucuk gunung kok ya rak ya engko nek diparani medhene rak ya gedhe to, ha. Mbok menawa niku. Ya, merono wae. Nyelametake awak merono wae. Nggih, nggih. Dalane ning angel ana. Alon-alon lho iki sapa sing ndelik lho. Kowe dhisik apa keri? Ndelikken diri. Ayo kowe dhisik apa keri? Melu akeh. Ora tegese lakune iki rumpel kok. Yo. Matur didangu ki matur sing apik. Sing iso
sing bisa njogo lan ngluhurake asmane Rama kuwi putra-putrane. Oh. Nek kowe kaya ngono kuwi asoring dirimu ngembet kulawarga Rama kabeh wong sak Pasir Luhur melu kecepretan cahyu. Wah, njur kowe lali dandan, lali ngadep. Nglirwakake. Matur. Sip. Mangke rak nggih kula ingkang pun dukani ndoro cipta rasa matur to. Ya, nyatane kowe sing ngajani kok, Yong. Kowe iki samatur ora ta, Diajeng? Hah? Iki kok meneng wae lho. Dijiwet ngene wae ben kapok. Aduh, sampun kados mateng. Oh, didhawuhi karo Rama kok meneng wae. Sampun diwiti to, kula mawon ingkang pun jiwit. Apa kowe melu-melu to? Kowe melu-melu ngono apa? Iki yang njaluk diganekke apa? Aduh ning sampun seru-seru kok ya jiwit kok seru banget. Ya sak geleme wong jiwit kok dadak nganggur. Ning saiki tangan siji wae kok njur loro-loro. Ayo kowe mangkelke kok kowe yo mangkelke. Kepareng matur wonten ngerso panjenenganipun Rama. Iya, heeh. Inggih, nanging menawi Kanjeng Rama menika dangu dhateng kula. Temtonipun bab menika inggih mboten badhe kula silaki. Nanging yen Rama menika tresna saestu dhateng kula, temtonipun badhe marengaken kula sesambetan kalian tiyang menika Rama. Diajeng Bungsu Cipta Rasa ki piye to? Kowe iki maling lho Diajeng. Kowe iki maling. Cipta Rasa. Inggih dawuh pangandika Rama. Jejodhoan kuwi pancen landhesane katresnan. Kasinggihan. Tanpa landhesan kuwi pancen ora bisa lestari. Ning katresnan kuwi nggone nglairake. Wah, ya ning katresnan kuwi ora nganggo dalan kaya sing kok lakone kuwi, Cahyu. Inggih. Nanging kula menika sampun tresna saestu kok Rama. Menawi mboten dipun pargaken, Bu Injo kula menika kapecah ana kemawon Rama. Dadi lelakon iki wis kebacut bubrak-babrik. Nanti nek kowe maune matur Rama, kula wonten sambet rembak kalian Kamandoko anakipun Wopati Reksanata. Ngono sak piturute njur Rama iso rembugan, sepuh padha sepuh. Nganggo tata cara sing bener. Tata cara sing adiluhung sing luhur tinggalane para pepunden para eyang-eyang musim swargi iki aku pareng wae apa meneh kuwi putrane Pak Bupati Reksanata inci ning bareng lelakone wis kaya ngene upama kembang kowe kuwi saiki kembang sing wis bungker ha iki njur Rama piye le menggalih inci ha nyadong tetuka kula rumiyin ajri menawi mboten dipun parengake ken kok Rama pramila sak menika sampun kebacut kados ngaten kok inggih monggo inggih dipun parengaken inggih Rama ora bungsu kanggo nebus sak kabeh kaluputanmu kanggo nutupi wirange Rama lan kulawarga kowe kudu ora karo Kamandoko ora kepareng Rama ora mareng menawi ngaten Kanjeng Rama mboten tresno ngendika tresno menika namung lamis inggih Rama langkung tresno dateng kadang-kadang kula sepuh sedoyo ngono Cipta Rasa wong tuwa kuwi tresnane terus ing ati yen ana bocah utawa putra nyuwun iwak ora bakal diparingi ula yen ana putra nyuwun barang becik ora bakal diparingi barang ala panyuwunmu kuwi bisa tak upamake kaya panyuwunane bocah nyuwun wisa kanggo uripmu Rama sing maringi wis saiki atimu diler wela panir sono monggo wae Nggih, njenengan. Mruyu. Nggih, selak nyerang rasane atiku. Piye wakne? Pawartane. Kula tadha deduka ingkang kathah-kathah, Kanjeng. Iya. Awet. Kamandoko mboten saged kula aturaken gesang. Awet Kamandoko nyemplung kedung. Lajeng ya dipun krocok dudamel kula sarta para putra dalem mantus daya oh iya
Musono Kamandoko sampun dumugi ning pecah. Wis mekane ing pati. Pasangan iki nek disebut iki adik wis ninggon ninggon sirah iki dicek sithik iya heeh jambekane ditutup mbok golek apa-apa to kandhang kandhang iki ndaramu kok piye iki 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 wis malah menunggu iki gawe anak potong ke mapan awake dhewe ngerti iya wis ben wis ben ora apa-apa wis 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 sono to kula njih wah ya kaya ngene wah ketrucut tanggen kula matur wonten ngersa wis ora dadi ngopo pancen kabeh kuwi kudu ana banten nggih terpasuki mawa piye ya wis karben kanggo piwulang piwulang tumrap cipta rasa dhewe nggih anjur ngene wakne akeh tembung tindak lan apa wae saka aku sing ora meranani mergo saka keberanane atiku nalika semana wakne pati sono to sing bisa lemengku aku ya. Mae malah kula ingkang kathah kalepatanipun. Yur para putra kabeh putra-putra mantu. Saiki padha ngasuwa wakne pati Gusti Allah sing ngasuh. Nah nggih. Dipepuji supaya ora ana lakon kaya ngono. Nah nggih. Jadi lumbuk kayak kancan ini tuan. Kira-kira jadi siji ini. Ipung lurai ini tiproyo durung rawo, udah kita ketawa aja. Ayo kerungan ini di toto sing ape. Joko pohane barang lumbuk ini. Kira pancen duno tarungan lagi. Tarungan dari tarungan. Ya mumpung timbang kuki kesuwen aku tak makan di jago nih wedisi. Ayo kopohane barang gua jangan tilali kepelani barang gua nih tiku. Dulang sing kira-kira ngleh engko tawon den iki engko. Ning do nggo dhuwit ta iki? Lho awak dhewe kok kawangan kok ora nggo dhuwit iki. Piye to iki? Engko nek ana sing ora nggo dhuwit kaya dek wingi kae. Kuwi malah ciloko. Dudu botoh kuwi. Lengane lho ra iki sikir kesek aja tak. Repete. Lho. Rene. Lah ngono kebak ngono kok. Kebak jagone iki. Tak kebak ning kalangan kok ngene kok kebak. Sampeyan ngajeng lho kono ya ana lingkung ndi-ndi ana kok. Sampeyan ampun begagah temriku. Eh, lah kula niku kan sing tunggu kene jare. Jagone iki rak diujuli njogake kurungan dadi waras ora yo dipiso wae. Ora nggowo pakan ngono. Sajek kok boto anyar. Lah kok tau imbu iku tok blarak trandal kuwi ya tok tu to. Iki engko nek mbok menawa ana mungsuhe ngono. Ora karemu ra ngono ta. Ditutke anake. Ben rumahsane jagone iki ditutke anake ngono ta? Iya. Iya bener, sifat kandel. Nek kanca anyar ta niki? Botos kok pundi niki? Lah nggih mesti kang wetan gunung riku kok botos. Apa karo mriki kula. Wah, sing siji ngambil anu sajak sawung. Kok ketok wulune? Heh. Niki kemulane. Kok aja ngomong? Mboten lurae anu sing ngempake tiyang kok. Aja jago apa ngomong. Dereng saged tanglet. Ana ngomong-ngomong ora nyangkene papane. Lah nggih ditanding gak pun jago jago. Mangkuli. Ora ngerti. Mang Suri ya? Sampeyan kira ngerti apa piye? Oh, samplak. Ora niku proyo. Oh. Dadi sing kuwasa iki to. Kalangan. Tiang enggal boto enggal ana saking wetan redi. Ayo, ngale. Ya ajeng tata kok ngale. Heh? Ajeng tata. Tata yen dijak judu. Ya ngento si Mang. Niki ora beto kisan niku isi jago nek niki meng isi kemucing. Sinten niku? Kayak kau kimi bisa tak cemplungi kok cemara. Bisa tak dugang tenang kan? Lih kok wis tuwa kerenge raja mak. Sampeyan sing durung ngerti. Siji dhewe kon nyang. Wis ora sah mangsuli sampeyan niku menawa. Iya apa ya? Becik nang meneng. Sate 50 sate. Apa? Setengah mateng nggih. Jamur, jamur. Jajan to. Oh. Ayo, jagone sing ae. Widu kwali kae didu. Nggih. Ae, widi, tak niki. Widu kwali kae, eh? Aja warek-warek ning dulang. Ayo mungsi ndi, mungsi. Lah niki mungsi. Ayo ditokke, tokke. Ditanding, ditanding sik. Nek kaya ngopo, Dek? Wah, iki jagungmu. Ha iki watu. Iki jagung apa? Jagung apa? Badang kula. Lamu? Nggih. Badanyar iki.
Ninggal sing hutan reti, sing hutan reti. Sik ngati-ati ya. Wah, niku sing mari niku. Engko nek perkara anu toe aku, mbuke ya kono sak karep. Nek kale rido niku nggih bener wae ora wani. Ora wani ki ngopo? Nggih rupane niku pranaan tek kula ning bentuke niku tuwates jalu to kagungane niku digosok. Gosok nganti kaya es. Nerawani mulih, nerawani mulih. Kula mbok mantun, nah nek lak sawunge niku amrih rame napa sedelek. Ora gosok es dur gosok kowe piye? Lho, niku niku jalune niku ya serasa digosok, ning mboten tanding. Nek kali sing blorok nika adek-adek antep ana to niku wani. Kala tuwates ning tanpa jalu niku ana pethekane. Lah blorok wani sapa blorok? Gedan kula. Blorok, lamu? Nggih. Piye wani ora? Iki tanding sile, iki tanding le. Sadha iki ya bocah pinter iki. Cemekel banget. Nang delok usap kuwi karo delok ranile gosong-gosong ya bocah. Nanging mboten patut ta lurae nek njut adu jago cul ditelu niku ya jeneng ora rame. Pisanan niku ala-ala ya dilimolasi apik bentet. Cul ditelu niku lah ya turap. Iki ra jagokan omong to, wong lagi tandingan kok lemu ngombrong-ombrong ngomong cetok-cetokan tandingan iki. Pun tanding iki. Wes, ayo tanding. Tanding lho karo ayo diwiwiti to. Sing botek sapa? Ya, botane kene. Ora bali sapa? Wes tak semane kene ya. Ayo. Ana botek sapa ngono? Ora rencang samping meniko. Ayo. Ayo. Oke, jare. Oke. Apa can banyu lho kuwi ya? Bae, bae, bae. Bae. Aku bae luti lho, Mas. Malas. Pitro malas. Ayo. Ayo. Bae, blarak lho, bae. Bae blarak lho. Iya. Ayo. Ayo. Iki salah bae cek lho iki. Iki jodoh lho. Ayo. Iki jodoh lho. Ayo. Jajar ya sing duwe. Niki ajeng adu jago napa meng ajeng golek. Manut, manut. Ora ngerti wong. Ampun ugal-ugalan. Napa ra sampean nitip royone ku ndek kula wedi kali sampean napa? Lah niku aku. Lho sing kula wedeni sing napa? Iya, arep apa kowe arep? Wis tak tanggalane. Iya, lha ayo. Nitip royo. Kowe aja adol gendhung aja gawe rame ning kalangan jago kaya ngene iki. Wasmu aku sapa nitip royo, ha? Oh, oh, aduh mati aku. Aduh matur nuwun kula, Den. Wah, menjenengan mboten wah. Mboten disikune sing matur. Kok dadi banjur mlayu gendring kaya ngono kae kepiye kae mau? Nika jagone Riki ta, Mas? Nika tetunggule karang luas Riki lho rene diproyo nika mboten wonten sing wani. Ana wonten nika pun mboten tentrem. Aku panjenengan sakit maringi pitulungan bisa nentremke wah matur nuwun Den panjenengan sinten Den? Sampeyan ora perlu takon kali. Wah, nggih. Ning pancen wong sing kaya koten nika kudu ya diwaneni to. Nika ora dadi nyilakake kancane nek kaya koten niku. Rencang kula sak botong-botong wonten kali nika wau Den. Nggih kula sing matur nuwun minangka wakile kanca-kanca niki Den. Kowe kapok ora? Kapok kene ora merek apa? Kapok jalur rokok e. Lho kok jalur rokok aja ndremik nyotak kae. Tegesan. Pun ngoten mawon. Nggih, jeng wong e bali mriki malih. Niku aja dadi anu, aja dadi wedeni. Diwangeni mawon, mangke tak anten napa-napa kula. Kandange kula. Jenengan tidak mriki malih napa dene kula. Wis saya ana sing saya pun nggih. Nggih, nggih. Jeng kok apa jeng apa iki? Thank you.
Kresnanata. Kula Kanjeng. Mbok keporo maju sowanmu. Niki ndika. Bungas, kula Rama. Kowe rada maju kene. Sisi, ngetokake dawuh Rama. Semono uga mruyu. Niki won dawuh Rama. Cukang akar. Niki kula. Lan nah kene iki bonjo. Inggih Rama. Kene. Saket karo wakmu Kresnanata kene. Cipta Wulan. Kula Rama. Adhimu cipta rasa kuwi. Cak nrodo maju lungguh. Diajeng ditimbali Rama rene. Maju to. Mbok sampun mriki ki mawon. Jiwit lungguh. Ah, sampun ngaten menika to Kang Mbok. Maju. Mboten. Kene nggih. Mboten purun Rama. Cipta rasa. Dawuh timbalan Rama. Kene maju maju kene. Ora usah wedi. Mbak Nirksono to. Kula. Sakwise sliramu ngadhep ana pisowanan iki. Iki. Semono uga para putra-putraku mantu kabeh wae ya. Nggih. Iki sak benere dina iki mulane aku nglumpukake para putra-putraku. Disepuhi Kakang Reksonata. Benere aku arep mundhut pamrayoga. Ngene. Rene wis kurang luwih setahun iki. Wiwit nalika cipta rasa nemu alangan. Tak anggap iku alangan. Ngene. Pelakon sing wis kepungkur kae. Kok kaya cipta rasa nang jroning kadipaten kuwi ora tau ana bungae. Coba to sawangan. Iye, inggih sinten tiyangipun Kanjeng? Tiyang putra dalem menika sih. Yuswa sih mudho. Mung isa katemben menika srawung kalian priya ingkang katujuh prana. Menika awratipun wonten riku menika Kanjeng. Mulane aku arep mundhut pamrayoga kabeh wae ya wakne Reksanata klebu uga bonjok mruyu Bungas cukang antar. Iye. Kinjur aku kudu tumindak kepriye? Apa ya cipta rasa iki? Tetep karpen ana ing taman pasir apa yang perlu karpen derek Mbak Yune ana ing kadipaten ngendi sing dikarepke? Rene iso enggalipun. Inggih Kanjeng. Iye piye, Pak? Namung prayoginipun menika panjenengan dalem Kanjeng nggih kulaaturi ingkang longgar lan ingkang sabar momong dhateng putra dalem ingkang bungsu menika. Lan mbok menawi mangke para kadang-kadangipun sepuh sedaya para kang mbokipun menika mbok menawi saged paring usada dhateng gerahipun ingkang putra bungsu cipta rasa. Iya. Nek bonjok piye bonjok? Kula ngiyataken saking ngaturipun Wopati. Menawi diajeng cipta rasa menika nggih kedah dipun usadani ingkang kados ngendikanipun Wopati menika wau. Iya. Iya. Sebab menika katresnan. Cipta rasa. Kula Rama. Saiki raning iki sing ana mung kadang-kadangmu ya, Nggir. Inci. Tak sawang kok kowe urung pulih. Inci. Turun bisa lali karo tabeting atimu, lam-laming pikirmu. Mila kasinggian Rama. Pramila, mbok inci ya Rama kados pundi kula menika. Awit nyatanipun lekas dalem menika wiwit rumiyin dumugi sak menika. Tetep mboten badhe nampi Kang Mas Kamandaka dados putra dalem Rama. Ya ngono ya, Nggih. Miturut rasa pancen Rama ratakan. Nanging penggali Rama iki kedreng saka nggonku arep njogo kawibawan lan beciking jenenging kulawargamu ing pasir iki. Inggih, nanging manah kula ingkang mboten saged kula apusi malih Rama. Katresnan kula namung tumuju Kang Mas Kamandaka. Mboten wonten priya ingkang pantes kula ladosi kejawi namung Kang Mas Kamandaka Rama. Pramila monggo Rama kula ateng welas dhateng kula Rama. Iki ngene ya. Rening Kamandaka wis mati. Saiki Rama mundhut supaya kowe ora tumuli tansah lam-lamen wae. Kowe tak derekake Kang Mas Numilio iki padha ngadep kabeh apa kang mbok mucipta wulan iki. Kowe ninggal pasir mengkono ing kono.
rak oleh wawasan, oleh swasana liya, ora tansah mung katon-katonan karo kamandhaku sing wis tukar pati. Punten dalem sewu Rama, mbok menawi-menawi kula menika nderek kadang sepuh kula malas nambahi nglanguting manah kula, awit kula saben dinten saged semerep Kang Mas lan Kang Pok runtung-runtung sami tresna tinresnanan mboten kados dene kula Rama. Piye? Monggo karepku kuwi. Tak kon lipo ratimu srana weruh swasana wiya. Ayo pancen. Mergo kowe weruh Kang Mas muka Mbak Yumu kok. Kae sapa kae? Semunipun menika wonten tamu Kanjeng Adipati. Mbok coba dawuh ana maju. Eh bocah kang lagi prapto. Nggih, kene didhawuhi maju. Nggih, ngestakaken dawuh. Monggo, nggih. Nggih, Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Kene, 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 Pak Dile. Iki nyuwun pangapunten. Kowe bocah ngendi kowe? Kula dalem ing Kadipaten Pasir Luhur Kanjeng Adipati. Nami kula Silih Warno. Silih Warno? Nanji. Oh. Kok kowe sowan nang Kadipaten? Ana wigati apa? Nanji. Langkung rumiyin abdi dalem kula ngaturaken sungkem Kanjeng Adipati. Iya. Iya ndak tampa. Pangestuku tampa nono ya. Nanji, sangat kula pundi dawuh timbalanipun Kanjeng Adipati. Iya. Kepareng munjuk Kanjeng Adipati sewu lepat nyuwun gunging pangapunten. Iya. Sowan kula ngerso dalem estunipun namung kepingin badhe nglebur tapak asma dalem. Kula kepingin suwito ngerso sambian dalem Kanjeng Adipati. Oh. Arep suwito to. Naninji. Ya. Aku wek kabisan apa, Cilewan? Iji. Sareni kesang kula menika wonten ing pedusunan. Iji, cara kawula alit utawi cara tiang-tiang ing dusun kemawon kesagetan kula. Senawasa mekaten menawi kula kadhawuhan menapa kemawon badhe kula sendikani dawuh sampeyan dalem Kanjeng Adipati. Ya, ya, ya. Pak Nirsana to. Kula. Apa ana pegawean sing bisa dilakoni iki bocah iki? Nggih. Menawi jatosipun ras kepatihan ngaten nggih sik kathah. Iya. Medamelan ingkang kangge lare menika. Nanging Kanjeng, kula kepareng matur dhateng panjenenganipun Kanjeng Adipati. Kula menika jinjo kapok ingkang sampun kelampahan Kanjeng. Kelampahan piye? Wah, nggih, sawek kemawon praja dalem ing pasir menika tentrem. Kula rumiyin nampi kamandhaka menika kados kata menika. Larinipun klemar-klemer. Persasat midak telak kemawon boten pendeng. Ning sasampunipun kula tampi dados anak kula angkat. Wusananipun lajeng damel gendro, damel gegering praja dalem ing Kadipaten Pasir. Iya, iya. Ah, iya ya. Ya pancen ngono. Pancen awake dhewe iki isih durung bisa nglalekake lelakon sing lagi wae kelak. Silih Warno. Biak kula sowan Kanjeng Adipati. Waduh, diwasa. Niti. Ah, kula. Aduh, kok tadi nunjang-nunjang mlebu menyang Pesiban. Wis sowan ngersani Kanjeng Adipati. Waduh, kediwasan Kanjeng Adipati. Iye, mbok cepet dikawin, Mas. Maju kene. Iye, isin kowe. Iye, nyuwun pangapunten. Ora kena. Niti proyo. Kula. Kene. Iye. Iye kepareng matur. Kaget iki, ha? Iye lepat nyuwun pangapunten Kanjeng. Iya. Wah, kediwasan. Iye. Njur matur apa perlune, ha? Iye. Kaya bocah cilik. Iye. Kula mentah saking dusun pangobatan. Wonten ing mriku aben sawung Kanjeng. Ya, rak tenan ta. Ki adat sing wis kelakon mesti. Iye. Nek ora kuwi nganggar wong mesti kuwi bangsa ming ketagihan nyeret. Mboten. Mboten dilalah wonten potoh nem-neman bagus. Menika sulaya kalian kula. Lho. Watak kula kok ngantos wonten ingkang wani kalian kula. Kula jotosi piyambakipun males dados kenangan kalian kula. Wah ning kewirangan kula Kanjeng. Piye? Kula dipun ajar kalian botoh nem-neman menika. Wah, pating penyunyu sak menika rai kula kados ngaten menika. Kuwi sen-sen ke kaya ngono kuwi iki, ha? Nggih. Nyur piye kok? Sareng kula tingali. Wah, mboten nyono sanget. Jebul botoh nem-neman menika wau kamandoko. Sak menika kamandoko gesang malih Kanjeng. Aduh. Kang Mas Kamandoko. Niti proyo. Kula
kowe tenan kowe. Wah, saestu iya mbok pecah. Gesang malih. Ning slirane piye slirane? Taksih wong wegi mawon. Sesahi. Anu takon nang Rama. Iye kula mboten mireng namung. Diajeng. Sih. Ayo bagus. Diajeng Ciptaroso. Nek ngono ya ora beda. Diajeng. Geret mundur. Ciptaroso. Ciptaroso. Nek ngersani Rama lho iki. Kok anti lali karo awakmu tengger kowe. Inggih punten dalem sewu. Niti. Kula. Lah matur kuwi tenanan apa ming? Gawe-gawe. Saestu. Menapa iki kula pangling sarung piyambakipun beka udengipun ngaten? Wah, ketinggal sangat Kamandoko, cetha Kamandoko menika. Pak Nirksono. Lho. Piye aturmu piye karo para putra mbiyen piye? Ya, sawun pecah. Mun pecah. Kula, kula aja matur lolo-loro yang ngersani Kanjeng Adipati lho. Ora mbiyen nek iso roso. Wah, iya semerep. Sing kok titene apa? Kamandoko kok isih urip iki? Jotosanipun. Nek kok antem aku piye? Wah, ya enting nek panjenengan menika kok. Kok mengantem kok diceritain sang kepidan ning wong iki. Mboten pangling kok Kamandoko saestu. Wah, Kanjeng. Menawi mekaten nyemanggaaken, Kanjeng. Kok nyemanggaaken? Iki tanggunganmu lho, Pak Nek. Iki milor kalau semantan menko sampun pejah Kamandoko menem lebut monteng gedung dipun krocok dedamel sedaya para putra mantuan ini menem yis merpiamba iki tanggunganmu iji eh? Iki anane Kamandoko gawe kisruh kuwi mergo kowe ngepek anak angkat saiki aku njaluk tempoh lho ya iji iji lanya nih gedung papane Kamandoko sing wis keaturake mati iji kira ning wis ana setahun sprene kanggo pengeling-eling lan iki kandak no marang sopo wae ya. Iyi. Kedung kawit saiki tak paringi jeneng kedung patahunan. Nggih, kedung patahunan nggih. Oh, iya. Patahunan. Iya, sami. Malah ngene wak ne. Kula wasen. Bungas mruyu bonjok kabeh wae ya. Ngene iki. Silih warna iki arep tak pundhek utawa tak agem ature oleh arep suwita nang kene. Wah, prayu disanget. Prayu sing prayu disanget Kanjeng. Ngene, silih warna. Kula wonten paring dawuh menapa Kanjeng? Maju. Nani iki. Aku duwe mungsuh arane Kamandoko. Kowe ndak parengake nderek ana ing Kadipaten Pasir yen kowe bisa mateni Kamandoko. Syukur kok aturake bandan tak patenan dhewe ning kene, denurane kok aturake wis dadi layon. Bakal ndak anggap. Yen kowe bisa mateni Kamandoko, aku mundut kowe ngaturake bukti, ya. Nani iki. Ati lan getihe Kamandoko kawanan sowan mriki. Menawi pancen menika sarananipun anggen kula ketampi dados abdi dalem sendika dawuh dalem Kanjeng Adipati. Silewarna. Kula kesumut dewi. Aja waton iso ngucap nyaguhi kowe Silewarna. Menika dawuh dalem Kanjeng Adipati kesumut dewi. Niki tak saguhi tenan ta? Diajeng. Diajeng. Lho, Ciptaroso. Ciptaroso. Semunipun boten nuju prana Kanjeng Putra Dalem. Ya wis ben. Wis karepe. Pancen kudu nganggo kurban. Iki wis Pak Nirsono to? Kula. Anu niti praya kula. Kabeh wae budal bareng Silih Warna. Oh iya. Kowe kek jeblak. Loro-loro ya. Mumpung ya ini.
Iya. Aku sing ngomong. Heeh. Kowe linggo sing apik kono. Iya. Are linggo sing apik kono ya ora apik. Lato. Apa sih iki apa? Nggih. Lato adik apa? Pocong apa sinam? Apa-apa iso aku. Ayo wis terus. Ngomong anggere agak arep mau ngawet kowe wis aja ngejak omong lho. Ra. Lato di lunggomu ke para maju, ayo dorambukan supaya bisa taliti. Wes kondo muni kok mengamam oh iya si salatu iya ngono teknik oh iya si salatu iya si salatu ki areng mesti kepak aja mbedeng ana ya umum iya keparang jajata ayata pada kasih yo ao kono we gak nesu bocah bagus jengkol ngatur ke sembah bekti ming pamujine wong tua tanpa nonong iji kulo tampi anda desno jimat kulo gesang iyo lume bero dateng poro tonggo ingkang tesih gesang utawi malih kayuanan waduh ingkang kulo serahkan dateng penyanyi ning le omongi wak ora karo sedakep kaya ngonong kalik sedakep karo kedapetip adem arak geremes ta iki. Oh, aku omong nang ember kok kon jebab langan. Heeh, ya terusno. Iki. Pramila. Iya. Kula ngadhep wonten ngersa bendinganipun niku sak jatesipun benek sang kalian saben dintenipun kula ngadosi wonten ngersa panjenengan Kanjeng Rama pundi. Lho kok Rama wong kakangne kok Rama ki kepiye? Kamas kok pundi kula? Kok pendhanipun sampun siang ngaten. Kowe arep omong apa? Mboten bikak. Menapa mboten badhe cukur pendhinganipun kan? Sapa matuki kae? Wes budi kan? Aku iki rekane mrene ya arep tak ape-ape lek kowe omongne anggar karo kowe serta ora kebenaran. Mriki mesti jero ora karo-karuan nek omong ki mung tak pilih sing ape-ape sing tak senengi. Mesti nirake ngendikane piyayi-piyayi kae ning tak sing nurut yo sing nurut jago ora men dudur kok ngene. Donge wis rampung. Sopo mau sing mare udur iki? Ya mau sapa? Wong tuwa-tuwa. Tuwas. Lho sing tuwas iki ya kowe kuwi. Lho kula niku ngembui. Mang maju to ngebusi kitok e. Iki. Botoe kok sepi. Tang senen popon iki. Mangki ming dereng sami nglumpuk. Sakniki ayam niku sedhong sume do mriyang. Dadi mestine ya, Kang. Lah dadi ya niki sik kemrubutane mestine mbok ya ora ana. Sik sing padha dikarepne. Wala kan rasane sudah tepang mangsan iki. Sare iki semanuh nek yaene do nglumpuk. Go, moga. Kalah dhisik karo wong. Wong adu jago ki nek semanuh
Masih do ngluruk kok kasing do watuk ngono ya. Sebab mangsane kaya ngene kok bleduk tok kok. Kang ngumpul ning 13. Kene kene kene. Menika menika kawatuk. Awak ngene dari sebelah. Wis meneng wae kok awake dhewe. Sekelimpit dadi siji. Sono musuh perang oleh nek dijago. Tarung. Sejane kuwi nggo. Jengkol. Lho. Waktune wis saene. Nek panjenengan arep ditarungke ayo piye carane kono? Mbok nek teng kalangan kae wong nek ngundang ampun kecetan jengkol ngoten niku. Wong jengkol niku ambune wis ora penak. Ngeta ambune ora penak kok ya kok enggo. Mbok nek teng gen umum kok ngeten iki ganti Muhammad Ali po. Ayo piye iki didadekke tarunge iki. Kene ndelok jagone kene. Heeh. Oh, tandinge kene. Ja sing iki sing timbang. Sing kamu sing ndi? Niku. Jago sing wido kae sing wido. Lawan lho kowe. Wis kene aku wis sing anu. Nggih niku ah. Enggo. Wis awake dhewe kene. Nggo wajah. Sinten iki sing ajeng tanding kali? Niku aku niki. Jago kowe iki. Ini udah maju wawan ini, maju totalnya udah ditonton diri ini. Ayo, pinten belah awes, siki ndak aku tanggungannya diri, ndak mau kebakono sopo sing ngarep melu kowe sini, udah melu ini nama Riko nempel, nempel kaya sing aku telu belah Riki, diri nyadetku main garis belah batik ke siji, kene awes, piro, manut sebelah awes, tadi, awes iya, Pak Nini mundur, mas, ini mas mundur tadi, ya ayo, ayo bersama ini dalam putih tengah apa malah ngapain wih, jengkelah biru kita udah mikir ada yang kondok, wih sama, salahnya udah digaris wih, digaris iya, iya, mundur, mundur ayo iya, iya kita sarapin dulu iya, iya kita sih gara globa ya ayo, Bebito, Bebito iya, iya iya, weh ayo mertu iya, weh ayo, dibotoh, Pak Nini iya, iya ayo, weh iya, weh unggul, unggul asal beblor, unggul unggul iya, si iya Pak Banyu nih, si iki, Pak Nini, di Banyu iki iya, di Banyu iya dan waktu bes, bes ayo, cok sopo kue botoh culiko. Waduh. Kamandoko. Apa? Ngerti yo. Iki pinto serayani Kanjeng Adipati Kondondo ing Pasir Luhur aku Silihwarno. Kue Silihwarno. Oh. Dudu watak ing satrio kue ngelimping aku patrem koyo metus wining jagomu. Aduh. Kamandoko. Ayo. Kue jomong mamerake bagus mulan kasekten monung jagating Pasir Luhur. Iki tandingmu kaman toko. Oh mati nih dengan aku. Oh betul betul betul. Kaman toko. Oh kau ini diproyo. Ayo, kau sakit kepencil harap kau boh. Eh mana tau karu aku kaman toko. Aku satu kau yang ini. Nanti misen yang aku nganti besok kau cekal. Ayo cekal aku. Monggo kau. Nanti kau diproyo. Mati ya. Ini kau yang mati. Wek. Kali pati ya? Ya melajar ni kok. Wes, berlaku. Pati sendiri mu. Kamu untuk tututi. Tututi cok. Lah. Ikan lo berbusan. Melebuke ni. Semingkir mana? Semingkir kau. Ayo le. Ini jengkol kalau kiki dilawani lawan ono tali kiki dilawani. Kau kok main kerudak kerudak? Julik tenan si Silih Parno. Iya, ya kok ya? Kurang apa kui? Tahu pun. Waduh. Ah, kalau leh tidak kancam mulai. Jengkol. Hei, gikai. Gak cak menikah. Sono kai jengkol nu kurang ono. Aku tak melayu neng puntuk kai. Bos, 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 bos. Ayo, kocok. Ayo, turung
durung sepiro nggonmu tanding kiyoso karo aku. Durung sepiro nggonmu perangan karo aku nang kowe ninggalake papan pabaratan. Ora jumbo karo kondangmu maling julik sing kondang sak jagating pasir luhur kowe. Silih warno. Apa? Sakarepmu nggonmu ngumbar swara marang aku. Nanging sing dudu watake satriya kuwi kowe keterangane. Ngrimpi nggonmu natoni karo aku. Nanging aja kok anggap kowe adu arep karo sembarangan wong. Ngerti yo? Cilih warno. Aku dudu wong pidak pejaraan. Nanging aku putrane Rama Prabu Siliwangi ing Pajajaran. Aku pangeran banyak cocro. Oh, Kang Mas. Kang Mas banyak untuk sembang kula, Kang Mas. Kang Mas banyak cocro. Oh. Menopo Kang Mas panggling dateng kulo Kang Mas. Kowe sapa banjur kembang-kembang waspo kaya ngono ngarep. Kulo ingkang rayi gagak ngampar Kang Mas. Saka Mega Sumini. Inggih. Dimas kadangku tenan ku Dimas gagak ngampar. Oh, ana lelakon kok kaya ngene iki kepiye to Dimas? Kok dadi kuwi diminta seraya karo Adipati Prabu Kandando Huing. Pasir luhur kuwi kepiye mau-maune Dimas? Kang Mas banyak cotro. Aurat-auratipun awit kula mundi dawuh sampeyan dalam Kanjeng Rama Prabu ing Pejajaran. Kula kadawan supados ngupadi jengkar penyandalem. Yandalem kadawan supados enggal kundur wonten negari Pejajaran jalaran badhe kajumengaken ratu Kang. Ngono timbalane sampeyan dalem ingkang sinuwun. Inggih. Mila Kang Mas, monggo sareng sampun pinanggih penyan lajeng kula dherekaken kundur wonten ing Pejajaran. Lah kesaguamu karo Prabu Kandanduho. Inti mongko nalika semanten kula kedah saged nyuwanaken bandhanipun Kamandoko inggih panjenengan. Lajeng kados pundi Kang Mas prayoginipun? Lho nek pancen aku arep kok bondo yen kowe tegel karo aku. Lah ya aku manut karo kowe to Dimas. Kang Mas, kula mboten badhe nyuwanaken panjenengan wonten ing Kadipaten Pasir Luhur. Nanging kula kibadhe netepi menapa ing nate kula sagahaken wingersanipun Kanjeng Adipati. Kang Mas banyak cotro. Piye Dimas, piye? Ngaten kemawon Kang Mas. Kula wau kula ngeculaken sono supados nglari lacakipun Kang Mas. Banyak cotro. Tak cekel wis dikurungi karo dikusak loro. Napa kok sambunge kesaguhanmu karo sono kuwi? Nalika kula badhe bidal menika kula dipun dawuhi dening Kanjeng Adipati menawi kula mboten saged nyuwanaken bandan dhateng panjenengan upami sampun wujud bangki kula kedah nyuwanaken rahso manahipun Kamandoko inggih panjenengan. Oh kuwi to dadi ati karo getihku kudu disuwanake minangka bukti Dimas. Pun kakang tanggap karo sing kok kersake dalu tak kurungan nang sisih kono kae suwang-suwangan wae becik dina iki mundak kedal warsa nggonku ditimbali dening Rama Prabu. Yen ngaten Kang Mas lajeng kula aturi kundur wonten ing Pejajaran. Yo andum slamet dipun. Kula manggih dhateng Pak Mamah. Monggo. Ayo le. Ayo, tapi iki lewano. Oh, hai. Kanjeng Adipati. Iya. Oh. Pangestu panjenengan pun Kamandoko sampun sakit kula cepeng. Kuwi iso nyekel. Buktine apa? Kamandoko sampun kula pejahi. Reneng dawuh dalem Kanjeng Adipati kula semanten kula kedah naturaken bukti wujud rahso manahipun Kamandoko. Ayo menika. Menika rah lan manahipun sampun saged kula beto. Wah iki kena kanggo bukti niku. Kang Mas Bojo, kula aturi nampi menika kersanipun. Ya, Dimas kepiye? Wis, ngaten kemawon. Reneng kancanipun Kamandoko menika dereng kecepeng. Bukti menika kula naturaken wonten kersanipun Kanjeng Adipati. Lah kowe, apa kowe ora sowan menika badhe kula bujung rumiyin? Oh iya, iya. Nek kecekel terus kowe sowan ya. Lah, sowan iki ayo sowan. Thank you.
Rosa? Inggih dawuh timbalan dalem Rama. Kok mengsarean wae to, Mir? Inggih. Kula inggih sampun istakaken dawuh dalem. Badhe kula peper manah kula supados sampuna kula kemutan Kang Mas Kamandoko. Iki Mbak Yumutip to wulan mrene karo Wak Nirsana to bareng. Inggih nanging malah saya tangu saya kelingan kemutan kemawon dhateng Kang Mas Kamandoko Rama. Usahaken sanget nggih Rama. Iki kok njur malah darane barang ora didhar iki kepiye? Sayanipun saya absolu. Nek kowe ora mangan ki suwe-suwe awakmu ora kuat nini. Inggih nanging kok menawi kula malah saged pinanggih kalian Kang Mas Kamandoko mboten wonten ing jagat raya menika Rama. Aja ngono diajeng. Aja ya. Ya tak dulang po piye? Kula aturi dhahar dawuhipun ingkang Rama ngger. Kok malah saya dangu lajeng malah saya sanggup penjengan ya? Kang Bok Cipta Wulan monggo kula aturi mercaya kula kemawon tinimbang kula gesang nandang kasang saya kados ngaten Kang Bok. Ora diajeng ora ya. Aja ngono ya kowe muto yen iku wis ora ana. Gantine mung aku ya dia. Aja ngono ya. Kanjeng menuh putra-putra sami sowan kanjeng. Kene-kene. Kene nggih. Konjo, kula rawa ngruyu tukang akar. Nggih. Ki adimu durung ngapik lho. Nggih. Menong kesarean kaya ngene. Piye kok? Wis padha sowan kabari piye, Bonjo? Nggih. Padhe mujuk wonten sanipun Rama namung menapa prayogi wonten ing pesareanipun diajeng Cipta Rasa. Ya wis ora dadi ngopo? Iya. Ndak parengake. Ih, saestu Kamandoko tesih gesang. Namung mengsah kalian Silewarna piyambakipun dumugi nipun reja. Lho. Oh. Wis tumekaning pati saiki. Nggih. Wis sarian wae di, sarian wae. Yo yo yo. Ayo wis. Heeh. Ndak tempo. Bukti nipun niko Dimas Mruyu ingkang badhe nyasaken. Oh. Rah kalian manahipun. Monggo kula caosaken. Niko dadi. Kanjeng ingkang putra. Cipta Rasa, Cipta Rasa. Kados pundi, Er? Aduh, Rama kados pundi niko, Rama? Kowe kaya ngoten, nggih. Rama yen saben-saben paring dawuh ki kersane mengarep ngiman kuwi ta ayu Cipta Wulan dikowo mlebu dhisik kan monggo nggih sing poko ro nggih menawa mesaken ing rayi bojo rewang-rewa manut ing bojo monggo nggih nggih monggo monggo salon tawis kanjeng rayi saben-saben ngaten kok nggih. Pak Nirsana to. Kula Kanjeng. Wah, sepisan iki aku ngalami lakon sing abot. Iki abot antarane kewajiban nggonku kudu nuladani becik karo rasa welas, rasa tresna nang anak. Inggi. Malah menika menawi kula rasaken dumeneng klepatan dhateng kula Kanjeng. Wah, kok wawonipun kula nampi laring nami Kamandoko Kanjeng. Wah, ayo kabeh kuwi mung kanggo laku to mung sak dermo perdungan. Iki. Ini Pak Ni, Bungas Mruyu. Anjur iki Silewarna piye kok ora ono suwane, ha? Tesih badhe nututi kalian kanca kancanipun. Mangke menawi sampun kecepren badhe suwan. Iya, iya. Leres. Ayo wis mengko yen sak mangsane wis suwan, suwana nomer saku. Iya. Iki ngene Pak Ni, kula Kanjeng. Rene Kamandoko wis tumekaning pati tenan. Yo natiane kumungsuh utawa klebu wong sing gawe kisruh ana ing Kadipaten. Nanging beneri aku rumangsa uga gumun karo katiasan lan kadigdayan. Iye, mula aku mundhut bukti ati lan getih iki. Kersaku getih lan ati iki arep tak dahar. Sopo sing kepengin arep melu mangan kena. Niatku arep ngalap ngempek karben ketularan kadigdayan lan
kasudipian ngantos sematmen kersa dalem. Iya. Klostani namung panjenengan dalem namung badhe priksa bukti kemawon kanjeng. Ora. Iya. Lah saiki saya nglorot mangke nggih, nglorot. Kuwi sagung lho yo. Nggih, sing mangke kula nderek nglorot. Iya, iya. Wis, Wulan. Dawuh. Wulan aja nganti isih amise ya. Sing cek para rada diwenehi pedes apa kepriye. Dipun garingaken. Iya, dan ini wis kok. Nirsono tuh kulo kanjeng mruyu kulo bungas cukang akan kulo padha mundhut siji-siji ta iki dalem rumiyin Pak Nirsono to lan kabeh putraku ayo padha jumeneng bebarengan ngasto siji-siji padha bareng kembul mangan mangan getih lan atine mungsuh getih lan atine wong sing wani ngrusak katentreman langkara harjaning kula warga Pasir Luhur. Ayo, monggo kan? Monggo kaki niku. Muga Kang Maha Kuwasa nutur sakabehing tindak lan laku kang ora ndadekake kesan. Ayo bebar. Monggo kanjeng. Monggo nggih. Sampun telah kadang kula. Nggih. Kula sampun sepuh lagi kiyal-kiyal sedhik. Nyatane gegempi kok Bapak. Wah, nggih. Mboten pinter. Atinipun mengsah. Ah, sampun kanjeng sampun rumas lega. Pak Nirksono to lan kabeh. Inggih. Minangka kanggo punjering rasa suka lan gembiraku. Ayo padha ninggal kadipaten. Perlu budal cangkrama bebarengan karo aku ning ngales. Wah, cangkrama ngono. Karben ilang rasa susah lan sedih apa dene rasa. Sering ngati ini siji lan siji. Ayo budal barengan derek ono apa. Sini rogol ame ora tak tinggal andimu mong. Nggih, pisan dikara. Jaman wadon. Oh.
syukur Subandara. Menawa kabeh putraku wis padha ngadhep sowan mrene. Inggih. Menika sampun pepak malah para kadang sentana para putra lan garwa sampun ngadhep wonten ngarsa panjenengan dalem sinuwun. Ya ya. Ibune banyak datara. Inggih dawuh pangandika sinuwun. Putramu wis sowan ana ngarepmu apa? Inggih menika sampun sowan sinuwun. Ya. Kula ngaturaken sembah banget bekti kunjuk wonengersanipun ingkang sinuwun Prabu Siliwangi. Banyak catra, ya banget panarimaku yang gaya. Nanti. Mumpengestuku ayaki tampan nona ya. Sangat ing pamundi kula dawuh timbalanipun ingkang sinuwun Prabu. Gagak ngampar ndi ya? Menika wonten mriki sinuwun timbal. Paya nyedakin aja mirang-mirang. Inji ngistoaken darah. Rama kiwis kapang banget jari ya. Inji kulo ngaturaken sembah sungkeming pangabekti sinuwun. Ya banget panarimaku yang gari ya. Banyak datra. Apa jini gak ngapar eh? Non inji. Inji. Udah sira semuanya yang sentundung sekain keraton pejajaran. Ngupayot calon jatuh keramamu kan? Nanti. Nyesaiki kepriye wis rada sawetara. Bebarengan sowan kelawan kadang ira. Rama slak kepengin mireng aturi ronger. Wawasan sampun wonten. Iya. Nanging badhe kelampahanipun kula dereng saged ngaturaken. Jebuling jagat menika wonten putri ingkang citranipun sami kalian Kanjeng Bibi Kemudaningsih. Ana ta? Inggih. Ibune banyak catra. Inggih dawuh. Ana lho. Pengajape putramu banyak catra ki ana jare. Inggih menawi ngaten saged kelampahan menapa ingkang dados panjangkanipun. Iya. Bandara. Kula sih. Ya, pancen adiling Betara. Iki miturut aturane banyak catra jare ana. Inggih, mugi-mugi kemawon saged dadosaken renaning penggalih dalem ingkang sinuwun lan ingkang garwa. Iya, iya, iya. Banyak catra. Iji, yur kuwi wanita yang ngendi jenenge sapa eh? Putri Kadipaten Pasir. Putrane pun Adipati Prabu Kandando. Pasir luhur lan inggi. Lanjur, yur kepriye kan? Rene ngangin kula. Lumebet wonten ing Kadipaten Pasir semanten awit saking dawuh pangandikanipun. Rama begawan ing regi tangkuban prau. Iya. Saengga tenanipun Paman Prabing pasir luhur dering piksa sak tenanipun kula menika sinten. Mila sawetawis damel gegering Kadipaten Pasir. Sak menika kula saged cuwan jalaran. Dipun tungku lampah kula kalian Dimas Gagak Ngampar ingkang nyandikani dawuh timbalanipun Rama Prabu Siliwangi. Tenanipun kejut rasing manah kula wonten kawigatosan menapa. Rama Prabu tusan dhateng Dimas Gagak Ngampar ingkang semanten teteki wonten ing ngerti sumini Rama Prabu. Iya, nger banyak catra. Dadekno pangertimu ya, nger ya. Rama iki rak wis ora kuat. Wis tumpang sanggoning Sun Paring dawuh marang sekabeh Narapraja. Mula kebenaran, saiki sira bakal ing senseng kaki ngaluhur rening wuju meneng Pangeran Dipati Anom. Ayo. Mangsun kepyake babar pisan jumenengan nglenggahi damparing kraton ning pejajaran ya. Ngaten dawuh dalu. Siksenono. Siksenono prayo pisan. Iya. Ini kene ya, ira tu sakit kene ya ni. Inci. Sapa ya? Sinuwun. Eh, sapa? Menika Diajeng Kemudaningsih ingkang sowan wonten kersa panjenengan dalem sinuwun. Kemudaningsih? Inggih. Heeh. Ana apa? Kene. Kene rada saged kene. Inggih. Inggih. Punten dalem sewu sinuwun. Iya. Saderengipun wisudan dipun wiwiti, keparenga kula munjuk wonten ngersa dalem sinuwun. Ana apa ta? Inggih. Sowan kula menika ngaturaken nawala kunjuk wonten ngreso dalem sinuwun. Layang? Inggih. Kok ndak ngusuhe kok layang-layangan bareng layang apa ta?
Iki menapa ngerso dalem kesupen pro sinuwun? Pilih nawala menika kagungan dalem sinuwun. Layang iki bagen atur napa? Inci. Kene atur. Untung dalem sewu sinuwun. Iwang Sukmo adi luwe. Ya iya. Kados pundi sinuwun wonten menapa? Lakon kali anak-anak. Wah, iki rumet. Kepiye? Kepiye ya, Ki Prameswari? Gune banyak catra. Piye to napa? Iki kados pundi sinuwun? Iki napa kados pundi? Arep jumenengake banyak catra. Ibune blabur sowan. Ana-ana ngaturake layang iki mau genahe layang perjamin, layang perjanjian rikala kemudaning sehat ndak pundhut garwa semana duwe penjaluk gelem tak pundhut garwa. Nanging yen kagungan putra njaluk dijumenengake ratu nek putra taku. Ayo semana aku isih nom lali ta Kakang Ki Bandara. Meroh karo kemudian yang sehki wes kaya ngapa ngati kaya ayo aku njur lali njur papa asma leno ngono wae ya nyuwun pangapunten dalem sinuwun lajeng kados pundi menika panjenengan dalem sampun kelajeng dawuh kaliyan ingkang putra iki pangeran banyak totro kajumenengaken nata wonten ing jajaran sampun kelampaan kekepyaken sedaya para nayaka praja menika. Iya. Ibune banyak catra. Inggih dawuh sinuwun. Mesthi wae kejot penggalihmu ya. Inggih ragi kaget. Ayo medine wis ndang jumeneng tekane kadangmu kemudaning sih. Gawe kagel penggalihku. Mulaku njur. Aja agi-agi banyak catra sing jumeneng itu mau tak sigek disik. Aduh lajeng menapa jumenengan mboten tentu sinuwun. Iya. Kesaru iki lho. Punagine kadang muku mudaning sik iki njur kepiye. Mangka menawa ndak jumenengake ora ana. Negara kok ratune loro ra ngono. Leres. Wah, kepriye sik pamrewi kamu kepiye Ki Bandara? Duwe penemu ora coba, eh? Nyuwun pangapunten dalem sewu sinuwun. Di dalam kula mboten saged muncul lan mboten gadahi pemanggi. Nanging pitados kalian kawicaksanan dalem ingkang sinuwun. Mila nyemangaken wonten ngarsa dalem ingkang sinuwun. Iya, piye banyak blabur? Kula sinuwun. Iki kersane ibumu kemudaning sih. Kowe disuwunake supaya jumeneng ratu ya sago apa? Sega sinuwun. Ya. Banyak catra. Kene ger do majiwa kene. Niki. Iki rening pancen ribet anggone sun bakal paling putusan yang dari ya. Mula kowe cah sakloran yen arep isih ngluraki asmane wong tua. Gila. Rama arep paring keputusan. Yen pancen sira saged ayo kuwi putrane Rama. Putusane Rama ngene, Ger. Arep nganakake sayembara. Sapa sing bisa nyewanake siji Mori sewupuk sing kapindho putri patang puluh kang kembar warnani kang tunggal yayah rina ya ing kono kang bakal ingsun jumenengake ratu ana ing pejajaran kan kepiye blabur sago apa kula sagas catra saga weh nah wis kabeh ya ya, ya rening pancen sira padha saguh. Ya abot-abot iki arep jumeneng ratu ya. Lan iki. Njur blaper. Jangkamu arep nyang endi ya? Kula badhe tumuju dhateng Banten. Oh, anyang Banten? Lan iki. Ya, ingsun tundung ora kitang sambung ngobrol pangkat wektu iki. Pareng ji. Heeh. Pareng ya. Iya, iya, Ger.
Bali asal meneh awak. Piye lire piye kok wis tok bedhek Bali asal kuwi? Lah kepiye? Ketoke wis sowan kraton saiki wis diutus meneh lunga. Kowe saiki jengkol karo pete wis ilang. Agarek di gede kolot karo kantung muncang maung. Iya. Iki ndoro iki le priatin ya tenan lho kowe iki ya aja sembrono iki. Kowe kok mesti ngandani lho ngaku kuwi wis luwe priatin. Kowe ngerti apa? Wis delok glagat ndoro kuwi wis kaya kono kae. Heeh. Iki malah kon lunga meneh. Lah kowe ngerti? Ngerti wigatine kon lunga kowe. Lah kowe ngerti apa? Lah mula aku takon kepiye ra? Ngerti aku kok. Apa? Di keparenge ingkang Rama. Ya. Ngudi putri 40. Loh, ya ora. Wih. Anak meng 40 we nek meng putri kaya akeh banget ngono kok dadak lunga ro. Kowe wis weruh wae. Lah ki dule dhewe wetane dheke jumputi mboko siji rak gak nepatang puluh. Sing tunggal Yayah Rena ki bapa biyung ngono lho. Ngerti ora? Wah, ya ora ono liyane mentok kaya kono kuwi ya ya. Awake dhewe iki saiki meng Sumadiya nderek ngono wae. Iya, iki wis nderek niki nang tepine ngalas ngono. Tepis wiring ngono nang tepis wiring ing kuwi tepis wiring praja. Lah iya nang tepine ngalas ki nang pinggir alas sing adoh banget. Iya, lah iya. Wis ora ana wong njaba kowe ro aku. Lah iya, mula ngati-ati ya ta. Apa ku nek anu ya praiwit ta sik wong watuk wae ngono. Karang sesek aku ki. Lah iya, mula ya aja-aja ngombe sik legi-legi kowe kuwi ngerti gula ra ana ya malah nyok gulane. Tak dhisik ke dalam pangeran dikolo dikolo kembali kula iki tekan ngalas ngendi ngaten dalo yen panjenenganipun badhe nyun prisa menika bab kawontenanipun alas kula menika sampun kerep wonten ing ngalas riki ngaten dalo mila leres lah ya iki jenenge alas ngendi lah ngaten menggah panjenenganipun ndara badhe mundhut prisa bab nami alas menika. Kula kinten kemawon. Wis. Ora-orang ya mesti mingkaya ngono kuwi anggere tak punduti preso. Koke angkondo. Kan apa do sumingkira kono wis ora nganggo ngrasakake dhewe ngendungan kin biyen saiki. Mesti to. Menika alas ngendi, Kang? Alas Wikono. Nah, alas Wikono ndara. Alas kok Wikono? Wikonone tegese. Wong kon pejajaran ki ora ana sing jenenge alas Wikono. Iku ya wong tuwa gobloke nguret-uret. Ngalas mbuh ra weruh. Lah iya Wikono ki ora weruh. Wikono ki ndadak dakek kuwi. Lah iya. Wikono ndara. Oh iya. Nah niki alas Batu Ragung kok ya kene. Lha ta ngantil perang. Aku wis arep muni ngono mang. Kok orang goblok kok iki. Dawuh pangandikane bapak ingkang sinuwun, aku kudu ngupadi putri 40 cacahe tunggal Yayah Rina. Minangka sarana nggonku jumeneng ratu ning kraton pejajaran. Lho, ya ora, sakniki ya. Wis tau ngerti apa kowe? Menika wau sampun kula rembak. Mau aku nek sing kandhane gedhe kolot ora urung mengarep digoleke nang dindi kuwi. Mila. Dudu sing dikarepake. Wis krungu lho aku wis wong aku ning mburimu sak untara. Lah kok mbak-mbak piyayi bagus tukang injen ngono. Ora. Dadi awake dhewe omong ubek mes ngerti. Ya yo ben carane wong cilik tengen. Heeh. Klantung muncang mau. Kula. Tenane penggalihku ora kumacelu aku jumeneng ratu ning kraton pejajaran. Inggih. Ayo penggalihku mung tansah kelingan karo Yayi Bungsu Ciptarasa. Kaya ngopo kahanane sakwise aku lan kowe uncat saking Kadipaten Pasir? Mboten maiben, menaipun yang lam-lamen putri ingkang indah ing warni. Mbak Cip menika. Mbak Cip. Ana aku ki malah lam-lamen tesmak. Lho kok tesmak iki? Ya? Lah nang kono ke kesusu lunga tesmakku keri aku saiki ra grumat-grumut ora patek weruh ta. Oh, ngono. Ayo jopeni sik gandhekku. Oh, gandhek ta. Kang ya wis disabar ga kersanipun ndoro kados pundi. Aku arep ngudi kepiye carane aku ketemu karo Bungsu Ciptarasa. Oh, ndoro. Ngono wae, klantung muncang mau karo gedhe kolot. Ku sumingkira sak untara. Oning papan kene karep neges kesaning Jawata kepiye nggonku bisa ketemu karo Yayi Bungsu Ciptarasa. Kula rujuk ndoro. Menawi panjenengan. Ngatasata, Gus. Iya, iya. Nang ngalas dhewe aja perlu.
Sangkoto. Putulun kaki banyak coter. Moro jeneng kita mudar anggon kita senati. Pukulun bedoro kanwo. Kulo ngaturaken pangabekti kulo. Pukulun bedoro kanwo. Ulun Bathara Kanwa kaki. Mriki kang ngrebeki anggon kita mujo semedi. Ana wigati punapi kaki. Jeneng kita mesu budi ana ing tengahing wana. Ning bingung ra sing manah kula. Kula kepengin pinanggih kaliyan Bungsu Ciptarasa putring Kadipaten Pasir. Iya. Namung kula mboten saged angsal margi. Kula nyuwun wulang Bu Kulun. Kajaba saka iku apa mboya ana wigati liyane kan. Kula ngemban dawuh pangandikanipun bapak ingkang sinuning pejajaran. Kula saged jumeneng ratu menawi kula saged nyewanaken patah putri kawandasa cacahipun ingkang tunggil Yayah Rino. Ya to kaki. Jawata kang linuwih bakal maringi apa kang jeneng kita suwun. Oh ngaten iki. Ulun merpeki anggon kita mujo semedi iki. Nggawa busananing kadewatan. Busana kadewatan iki mengko kudu jeneng kita agem. Sakwise iku kita wujud apa wae kita mboyakena ngresmula. Sakwise iku kita kudu leledang ana ing sak kiwa tengening alas iki amrih kita bisa nyaketi garwa kita utawa bakal garwa kita yaiku Mini Bungsu Ciptarasa. Dedalane anggon kita bisa antuk patah patang puluh kang tunggal Yayah Rena kita kudu bisa kelakon dadi garwane Ciptarasa. Seranane kelakon iku kita kudu mangagem busana iki. Moro aja kesuwen kulup tanpa nono busana ing kadewatan kang bakal ulun paringake marang jeneng kita. Lho ninggi. Wonten pangandika. Apa wis mboya ana kang sisip lan tumpangsuh anggon kita ngrumakake sabda pangandika. Kados sampun boten wonten ingkang tumpang suh buku. Lan ing Spurna wigati nanggon ulun mrepeki jeneng kita. Ulun bakal makayangan dina iki kaki. Lha ulun nderekken sugeng kondur wis yang ulun puja puji supaya kelakon apa. Banget ngendikane Pukulun Bathara Kanwa. Aku kudu ngagem busana paringaning kadewatan iki. Bisane ketemu karo Bungsu Ciptarasa. Mumpung gedhe kolot karo klantung muncang maung, sajake turu liyep-liyep kaya ngono coba. Tak agemi paringane jawata iki. Iku turu modho ngreses tenan. Iya, iki aku ya dingaren. Piye? Adate ora tau bobok kowe kok gletak maksud. Saya awake dhewe iki. Ora mung saya. Piye? Rada ngelih. Ngene, saiki tak takokake karo kowe ndoro mule semedi menyang kene kowe weruh ora? Nang kono. Lah ngendi? Irenge tan. Wah, golek kowe kono wae tak paranane. Hm? Kowe kono wae tak paranane. Ya. Ngati-ngati ya. Wah, jenggem luweh kowe. Tembungmu kok le. Wah, wis kocor le. Kocor-kocor. Wis mulang. Mida apa? Oh, ana ana ndoro musna saka kene. Ilang, ilang. Oh, aja ngene to, ndak i. Ndak i kok ngapa kok andang ilang? Iya kok lu deleng. Lah mau ya nang kono to? Heeh. Lah iki tepake isih. Oh,
Mulane iki ilang dimangsa kewan galak. Ra cedas kewan mamah darane dhewe kuwi. Oh. Atas lho nek ngekek-ngekeki. Kok gurung. Ra cedas. Kok gurung swara. Gedhe kala. Klantung muncang mau. Sapa iki? Kowe cedak aku mrene pamana. Iki wis dadi lelembut mangune. Lelembut padu ya, Kang. Wah, padu. Lelembut sik. Lah wong ditimbali kok malah padha. Grandi. Hei, kok apa li momong? Kok grandi? Aduh, gandri. Mrene ta? Ene ngopo? Waduh, rene ta kowe kok wis wah, rene ya. Kowe ki ngopo to kok dadi kami gilan kaya ngono kuwi gedhe kolot. Walah, rene ya kowe ki tak. Sing kok undang ki aku. Kowe. Ah, sing ala. Iki ana kaya kono teko ki lho. Lah nyep-nyep nang awakku iki ta. Lah ya mula rene ya. Kekermu nyepe ra jamak ki demok delamaan diting carane ning kono carane nek tanganmu iki sing nyep-nyep iki alah. Wah, alah iki jenenge apa kaya ngene iki semene gedhe niki. Klantung muncang maung. Apa kowe pangling karo swaraku to? Pangling mboten, miturut suarane mboten. Aku bendaramu pangeran banyak coto. Nggih, ning kok pasuryanipun sampun salin panjenengan menika. Nek blangkon kae Allah salin ki ya. Nah, Kang Redi Walik mek ireng to nek blangkon kae. Gus sampun gawe buneke nglian lho. Lah kok iki to? Saman niku jane sapa to? Ireng. Aku bendaramu pangeran Pati banyak coto. Lah kok kaya ngono? Ada ya sing sate. Mah aku nek mule nang projo alung nang Ponrojo kuwi kok ngono kuwi dadi akeh rombongane. Ngono ya gedhe kolot lan klantung muncang. Inggih kados pundi. Aku salin wujudan kaya ngene peda-peda enggonku ketemu karo Bungsu Ciptarasa. Kudu ndak lakoni nandang wirang isin kaya ngene. Merginipun kepanggih. Kleru meneh. Lah kuwi ketemu ya gemang no. Bagus awake dhewe nek kang ngene. Ya anak kowe ya jek padha. Gus, napa leres ngendika panjenengan kados ngaten menika? Yen pinanggih kalian cetara sapa gelem ora? Iki dawing Jawata apa kowe maido karo kersaning Jawata? Tobat tandang petuk Janaka. Jawata. Jawata kok Janaka kowe iki? Dudu Janaka ta? Dudu. Ngono wae gedhe kolot karo klantung muncang. Nggih. Ya wis ben, aku nandang kaya ngapa wae bakal tak temah. Waton aku bisa ketemu karo Dajeng Ciptarasa. Lah lajeng kula sekalian, aku mireng kabar menawa Kanjeng Adipati Prabu Kandhandha. Nganakake bedhag pikat panemadyan ing wana Baturagu. Lajeng kuwi ndisi ana laku suwita ning Kadipaten Pasir Luhur borong caramu aja nganti kawistara. Menapa saged pinanggi panjenengan malih mangke wonten. Muga-muga tinemu ing tembe mburi kowe karak. Wis sanjung gawe iki perkarae dhewe iki dimini to. Dhisik ayo dimini. Kang Reksana ta. Kula Kanjeng Adipati. Ah. Cuma atiku. Lajeng menggalih menapa? Kepethok siji wae kok ora kewane. Mbok menawi menika kentu petangipun. Apa ngono? Iki sing kulino golek kewan kuwi yen ora bonjok bungas piye tapi kula aturi ndang
Bengas. Nuwun kula Rama. Kowe sing rada kulina golek kewan. Kok sepi iki piye? Iki. Iki namung sawek sepisan menika Rama. Adat saben menawi kula pados kewan ta mbedhag nggih asring manggi buron wono kathah. Nanging kok sepisan menika kados sepen sanget. Mak cukang akar rak pisah ta gimang? Kula wonten mriki Rama. Kowe oleh apa? Mboten jolo bekukung sampun dipun pasang, mboten wonten ing kenging malah ketinggal kemawon, mboten. Kakang Reksono, kula swara apa? Kok kados munyuk. Oh inggih. Inggih Rama kados. Kok ora ketok ya? Mboten. Heh, mangke wonten nggil kan. Kosek. Kae. Godhong sing obah kae apa kanginan apa anu? Heh. Lho, godhong kae. Oh. Iki wonten niku kanginan apa obah? Oh, oh yang menika sanes. Heh? Angin yang menika. Angin yang menika. Wis wontenipun kados nggil. Kosek. Nggih. Kosek. Lah semono ngono kok. Pundi? Urung menika. Wah. Wageng asik. Kewan kok Rama menika? Iya. Wageng. Kewan mau pati? Nggih. Apa ya kae? Heh. Lho, kae apa kae? Coba. Iki kados munyone kok cemeng. Ah ning gedene kok semono. Nggih. Napa iki? Wah, piye? Piye carane piye? Kula ade Kanjeng. Wong ngas tukang akar piye? Heh? Iso nyekel ora? Dipun uyak-uyak kemawon. Wis dipun kosek. Wis mangsa bodho aku ya. Wis cekelen cepet ndek ora. Awas, ngas. Piye iki? Wong tur uyak-uyak panjenengan iki ya. Wong ya sedherek to. Betul. Dimas, wah. Awas. Dimas tukang akar. Atus pundi? Ora wani. Malah ngelunjak-ngelunjak karo aku arep. Cobi, kuatui. Mundur, suling tok padhe. Ning hati-hati lho, Dimas. Wah, aduh. Wah. Rusuh sanget. Wah. Iye, dikene. Wah, mboten sakit kula. Eh, ini kini tolongi. Tolongi. Wes pundi, Wah. Wes, stop. Wah, kok malah nguyak kula. Aduh. Aduh, angel sangat Rama. Mas, kosek. Kesit sangat. Kosek. Alah, no. Kesanipun dos pun dimenai kecepeng pecah. Lo sakit pada keluar telorong tumbak saking meriki. Aja. Ini ya mesti lupa. Masih sendro, mana? Kakang Reksana. Ulo. Dirasa. Yang benereman menawa buron alaski kecekel mati. Iya. Neng piye girase koyongan? Iya. Coba jemparingku tak jemparinge. Oh iya. Ayo kira, jemparing kemauan. Loh, kosek. Alon, aja digodho. Kosek, iki. Terus pun diromo, kosek. Alon. Aja ditubro, kosek. Ah, kosek toh. Ya, kosek. Mangkene panjenengan dipun cokot ngene ora. Aneh iki. Merugi ngaten iki. Po ngerti ya, Pak? Tos seluruh mau. Aja dibeto, Kakang. Nggih, kan kula menteleng mawon kok. Karo aku nyatane iki ngerti ora apa-apa ngen. Nggih. Bengas, kula Rama, anu jupuk Natali. Oh, nggih. Nggih sendiko Rama. Monggo. Ya. Dicencang. Kula ajrih kok Rama. Heh? Kula ajrih. Tukang akar cencangen. Oh, kula njur boten wani. Wah, wis piye? Ya. Kula. Ya, bangke anak mendikan dadi mawon. Ki sikilku aja kok cencang. Oh, nggih. Ra ditepih. Alon-alon. Wah, lah. Yem. Yem. Wes, ayo. Wes, amun. Ya, kondur. Monggo. Thank you.
iki wis ora betah iki. Suwita ning pasir iki. Ora betah iki ana apa? Wong kok kon nyawang kesedihan terus cepet to. Sawangen kae Ndara Cipta Rasa kae. Kuwi ya sing tak pikir wena-wena, anggere awake dhewe gaweane wis ora nglirwake wis aja melu mikir banget-banget. Kuwi jenenge kowe ora bisa ngomong karo Bendoro. Bendoro kuwi dimong wiwit timur nganti akhir diwasa ngene iki rak ya awake dhewe tansah ngrasakake. Ayo sapa wonge kepedhotan katresnan. Ayo kok ya Ndara Kamandaka kok ya sedo kepiye to ya. Wong bagus-bagus kok sedo. Agek kowe sing elek wis ora mati lho. Mati ae tak primpeni wingi-wingi kowe wong bagus to lagi wis mesti matine. Kowe kok banget banget limu mikir. Anik wis dinaris karo Bathara. Garis piye wongku diprusa kok le sedo kuwi. Kena disedani njur rah karo mamae. Wis diaturake ning kadipaten ka apa? Kae mesake banget. Lah kene iki ya ngerti kowe kok dadak anu yo. Dasuwan rono yo. Suwana aku tak ngenteni kene, engko malah klira-kliru, aku tak nandangi gawean. Kowe suwana. Ya ora ya wong loro. Aku wis ora wani nyedhak apa menah. Kowe ning mburiku. Gelem ora? Ora gelem? Gelem ora? Ya wis gelem, ning mburimu ya njur petenge ora jawab. Mbak aku ngenteni kene piye to? Wis ayo tak gendeng yo. Kowe sing matur aku tak. Stop, menunggu to. Dera. Saklenggan. Dera, aku tak bali weh. Kowe iki mau nggo kanca malah bali-bali piye? Dera, lenggan. Apa yo? Sapa kelenggan? Piwit mau aku lenggah ana ing papan kini. Mbok dar, Dera. Aku ora kepengin dar kok yo. Rujak degan ingkang sampun kula damel menika punjuk. Nggih, kabeh anggon mula lati. Kaya-kaya aku ora kepingin. Yo. Apa kowe ngidak sikilku? Rada maju. Wong aing-aing wong dinengke mah tak unyet-unyet. Maju. Dera, mbok iki sampun. Engkang sampun sedo mboten sah dipun penggali. Kula aturi mesaken raga penyang dalem. Waunipun sae sak menika kero cobi to. Kabeh aturmu kuwi bener. Nanging aku wis ora duweni pangarep-arep. Aku bisa urip mulya kaya kegambaranku mbiyen yu. Yu. Mergo aku wis ora bisa sanding karo Kang Mas Kamandaka. Alung aku tumekan ing pati wae kok yu. Kowe ora sopek kowe to. Kok yo teko temen Kanjeng Rama. Ngendikane tresno karo aku. Ning nyatane teko mercaya Kang Mas Kamandaka. Yo. Aku paten ana wae yung. Rekane arep nglipur malah saya sedhane kok. Ya. Lho iki malah kandhek paman. Injih, Ndara. Kok diajeng Cipta Rasa kaya susah wae iki piye to? Ayo tentunipun penyandalem sampun preso. Sebab-sebabipun. Kok kadingaren rawuh wonten taman, Ndara? Aku kepengin niliki marang Diajeng Cipta Rasa, Diajeng. Piye to kowe kok isih menggalehake karo maling? Mbok yo saiki busana sing apik-apik iki lho kaya aku iki. Mengko yen Rama kondur saka tindak bedhat pikat ben ora ditukani ya. Pikir men kados pundi to Kang Mbok menawi. Nyatane pun Mas Kamandaka sampun. Kuwi banget kan kok. Ayo kene Kakang Reksana to kene. Iki apa ndek? Aduh, ora apa-apa aja padha wedi. Menika Rama. Aja padha wedi, Gose. Kula ajre Rama. Ya ora nyakat. Injih kula ajre. Aduh ndek kowe ora derene ndek. Amno malah nlusup-nlusup. Kowe iki ngali ya kok malah. Kowe iki meneng wae. Dijejeri cedhak iki meneng wae. Meringis ndara menika. Aja ngengetke, merem, kowe merem. Injih.
Cepat Wulan. Inggih dawa Rama. Aku jengkar kowe tak dawuh nglipo atine Cipta Rasa. Kok isih bombrong wae kaya ngono. Aduh, tadah seduka dalem Rama. Sampun sak kelangkung anggen kula maringi preso kalian Diajeng Cipta Rasa. Nanging saben-saben kula dawuh kalian Diajeng Cipta Rasa, malah muwun kemawon Rama. Ya. Waton kowe telaten. Mesti banjur lali marang kahanan sing wis kepungkur. Inggih, Rama. Rama bedhak pikat oleh kewan ming siji kaya iki. Menika, Rama? Ya. Menika naminipun menapa, Rama? Ki lutung kesarung. Lutung, Rama? Aduh, dipun paringaken kula nggih, Rama. Kula remen sanget, Rama. Menapa pun paringkan kula mawon. Wes kandhek yo rasah kowe iki ana apa ta? Eh badhe kula nggih dolanan adik kula menika. Rasah meri-meri anggere aku tak tuntun wis padha wae kok dadak werna-werna. Piye Kakang Reksana ta? Iye, Kanjeng. Tentuke mawon sami rebatan. Nggih, kula semanggaken kawicaksanan dalem Kanjeng. Iya ya. Inggih dipun paringaken kula Rama. Ora, ngono. Miras pantes kanggo sayembara. Inggih. Para putra kabeh malah kandhek ya tak parengke. Kabeh padha nyekel wuwuhan. Dipakake marang lutung iki. Oh, ngaten Rama. Sing sapa pakane dipangan lutung ya kuwi sing darbeni lutung kesarung iki. Inggih, Rama. Wes kandhek. Dikuwi apa wae. Sapa apa? Pisan ndoro meniko. Ya. Wes bejane Cipta Rasa. Kakang Reksana ta? Kulo Kanjeng. Cetha yen lutung dadi darbeke Cipta Rasa. Nah, yen menawi ngaten kleresan Kanjeng. Iya, kagem penglipur nek ngaten. Ya supaya lali karo sing kepungkur kae. Nggih, nggih, nggih. Cipta Rasa. Kulo Rama. Ayo bejamu. Wes saiki lutung tak parengke gawanen menyang patunggonmu. Inggih sendika Rama. Wes ana kandhek, erak Cipta Rasa ya. Inggih sendika. Ayo nyep nyep nyep. Ayo ayo. Kakang Reksana, kula kanjen. Kang sowan iki rak dudu kawuleng pasir luhur. Dede. Coba dangunan. Iye, isana kulo nyuwun pangapunten kulo mboten nambui ye. Iye. Panjenengan sinten saking pundi? Kulo menika pepatih saking Nusa Kambangan. Tamo kulo pun pulih Trembini. Oh, kesane? Badhe sowan Kanjeng Adipati Kondondo ing pasir. Oh iye, ngger mien ye. Laturaken. Kanjeng. Piye kakak? Menika pepatih Nusa Kambangan. Ya, naminipun boleh Trembini. Ya. Badhe matur wonten ngarsa dalem Kanjeng. Oh ya. Yes, tak parengke, Mas. Monggo, monggo. Inggih, inggih. Sendika piyambak. Inggih. Kisanak Patih Pulih Trembini. Nun kula Kanjeng. Kula ngaturaken kasugengan rawuhipun. Inggih, inggih. Kula nyaosaken bekti kunju. Inggih, sanget anggen kula nampi. Adreng raos sing manah kula ki Patih. Wigatinipun rawuh wonten pasir luhur menapa? Iki kula dipun utus Ratu Gusti kula Sang Prabu Pulih Bahas ing Nusa Kambangan. Dikaken nglamar putra dalem. Iki Cipta Rasa ingkang putra pungkasan. Dari. Menapa leres menika putra dalem? Cipta Rasa iki. Iki leres menika anak kula. Adreng kersanipun Ratu Gusti kula kepareng boten kepareng. Adhe dipun pundhut garwa menawi mboten dipun keparengaken kula aturi sedya jagang ingkang lebet peteng inggih. Jenengan kowe. Wah, kepundi Kanjeng? Wah, padha kebat kliwat putra-putraku kabeh. Nggih. Ora mung dadi ajange peperangan. Dadi dalem ngono Kakang Reksana. Nggih, Kanjeng.
pasulayan toro putra kelayan Patih Pulih Tembini pisan. Lan Patih Pulih Tembini iriten mlebu taman. Sendika supaya nampa pangsulane Bungsu Cetara Sadira. Nggih, sendika dawuh. Mari ngaten. Pulih Tembini. Opo? Gunemanono ngersane Kanjeng Rama Adipati sak kepenakmu dhewe. Aku ora sowan ono ngarepmu, eh. Nanging badal wakil Rama Adipati aku. Mula ngene. Ciptarasa tak ulungake yen wis gemblundung sirahku. Weh, nantang karo aku. Oh, bapamu. Areng mati kalah. Yo. Sampun makirumien. Sampun dipun pisah. Makirumien sare to sare, sare rumien. Rumboten sare nggih jan Patih, sare-sare. Kula mboten maiben. Sampun sare rumien. Menika mboten wonten menapa ginanipun. Kula menika ngitaken dawuhipun Kang Rama, nggih, Bati. Tiang sun Bati damel terdah kemawon. Nggih, ngaten. Rika no Patih Pulih Tembing. Nggih. Sak menika wong panjenengan nggih klentu kok dados pun wau. Klentunipun? Aung dereng pun paringi wangculan panjenengan wis njur mampang-mampang, lho. Pun sakniki ngoten. Kersane Kanjeng Adipati sampeyan awih bareng sowan kali kula teng kadipaten. Eh, monggo kula dherek angkat keterangan. Iji. Monggo, monggo, Ger. Monggo, Bro. Ampun. Ampun lesu nggih. Monggo. Saiki ya arep macak kok. Sekali tempo. Mbok wis ora sah werna-werna. Jur mundake sepira to? Lho aku ki terus blombrot wae. Sandangan pirang-pirang ora tau tak nggo mergo Ndara Ciptarasa kuwi ra kersa busana. Saiki sajake sakwise diparingi lutung kaya kok njur terus busanane ya. Wis bali kaya maune. Aku ya kepengen macak ngono. Wis macak kabeh. Pokoke loro ben ketok. Disawang ki becik. Kowe ya macak. Iya. Iya. Iki ane ngene tak kandhani. Iki wancine wis sare. Coba tak tilikane ya. Heeh. Ndara Ciptarasa wis sare urung. Aku malah mribene Mas. Ora, engko nek urung sare rak. Lutunge rak mesine isih nyaketi ndoro. Ya iki meneh iki teko. Ha iki nek wis sare lutunge iki terus dicencang, ngono. Coba tak tilikane. Wis sare, wis. Wis. Anu yo. Kae lutunge kae cencangen apa meneh kono? Wis kono wae. Heeh, kowe kok nek merono ndak? Malah sangsara awakku mribeni. Kowe arep bubuk ngendi? Kene wae aku. Aja neng kono le bubuk. Ngendi? Nek ngorok banter banget kowe mbrebani malan. Ngendi? Kono lho mburi. Aku sing neng kene. Rasane teles. Rasane teles. Heeh. Kosok karo bantal tak kumbah. Bantal kok dikumbah. Ayo dicopot sik. Kapuke disalehke lho. Aku tak aku kene ya. Kowe kono neng mburi. Ayo wis ngomong ra nggo kloso.
ngendikani Bathara Kanwa katemanan-temenan bisa ketemu karo Dajeng Ciptarasa. Lesari sajak kepenak temen Ciptarasa, Ciptarasa penggalihmu pora kraus yen pun kakang wis tekan ning taman Kadipaten Pasir. Nanti wong-wong kana. Ya do mencar di podo golek papan kanggo turu. Ora mentolo rasane ngatiku kudu-kudu aku rembukan karo Dajeng Ciptarasa. Yo wis. Tak wunguni wae Dajeng Ciptarasa. Dajeng bungsu. Bungsu. Wungu Dajeng. Pun kakang. Kang Mas. Kula menika ngimpi menapa dos pundi to nggih? Ngimpi apa ora ta aku iki kok bingung ta? Ya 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 ya. Disarehke sik penggali kok malah. Piye to? Ajreh kula. Apa sebabnya kok kowe wedi? Kados Kang Mas Kamandoko. Lah iya pun kakang ki Kang Masmu Kamandoko. Kok kados ki kepiye to pokoke pangling karo aku? Menawi panglingipun menika mboten Kang Mas. Sampun celak-celak to. Ajrih lho kula. Wong Kang Mas Kamandoko menika sampun sedo kok. Ciptarasa. Sliramu ora tresna karo pun kakang ya. Kula menika tresna saestu. Lura. Nanging wong nyatanipun panjenengan menika sampun sedo kok. Terus pun tita menika aku sing ngandhakake yen pun kakang sedo kuwi sapa? Apa sliramu priksa dhewe yen pun kakang sedo? Injih kula menika mangertos piyambak sowan wonten ngersanipun Kanjeng Rama Adipati. Oh, sliramu ya percaya tenan yen pun kakang sedo. Injih lah wong rah kalian manahipun menika dipun sowanaken kok kala rumiyin menika. Oh iya iya iya. Iya pancen ngono ning tenanipun kakang kaya kang kok sipati ing wektu iki. Aku isih sugeng. Tasih sugeng Kang Mas. Lah wong nyatane aku bisa sak patemon karo sliramu ajuning taman Kadipaten kene. Boten nginten kula menawi saged pinanggih kalian panjenengan malih Kang Mas. Bungsu, bungsu. Iya. Oh, nanging panjenengan mika dereng sedo estu to? Inggih. Wong nyatane iki sadu arep karo sliramu. Lah, ingkang dipun sewanaken kala rumiyin menika lajeng rahlan manahipun sinten inggih? Aku tak kondo. Ning sliramu yo melu dahar apa ora nalika semono. Ah, inggih mboten tegel to Kang Mas kok. Tenane kene to cedhak opun kakang kene. Inggih. Tenanipun kados pundi to Kang Mas Kamandoko? Ati karo getieng sono. Oh, getieng sono? Iya. Oh, kados pundi menika kok aneh to inggih? Ora jeneng aneh kok gumujeng ki ana apa to? Kula menika kemutan. Rikala Kanjeng Rama kalian kadang-kadang kula sami dahar rahlan manahipun menika Kang Mas. Panjenengan menika kok yo aneh-aneh lho kok am. Ora jeneng aneh-aneh. Lah menika upama aku ora nganggo cara sing ngono. Arek yo jenenge pun kakang keporing tiwas temenan. Panjenengan menika yo wicaksana inggih. Ngono dia Jeneng Ciptarasa. Inggih kula Kang Mas. Aku mireng kabar. Ning aja duka ya wong adakane iki durung cetha nggonku ngendika. Kabar tes pundi to Mas? Mesthi wis duka. Inggih, kabar menapa Kang Mas? Sliramu rak tresna tenan to ya karo pun Kakang. Inggih, saestu lair batos ngantos dumugi sepriki to anggen kula ngentosi panjenengan menika Kang Mas. Nanging yai. Carine seliramu diayunake kalau ratu ing nusa kambangan Prabu Pulebah. Inggih kajengipun sauger kula mboten purun rak inggih mboten menapa-menapa Kang Mas.
nalari ke ora gelem. Lah kula sampun tresna dhateng panjenengan napa inci kula ngladosi priya sanes, Kang Mas? Mongko kudune ora ngono ya. Kedahipun dus pundi to Kang Mas ki ngendikane tresna kok kudune ora ngono menika dus pundi? Yen sliramu tresna karo pun Kakang. Inci, dus pundi to kok malah kemujeng? Sliramu gelemo dipundhut garwa karo Prabu Pulebat. Penjenengan niku dus pundi to, Kang Mas? Mesti weh to. Ayo wong. Lah kok kula menika tresna dhateng panjenengan kok kula kedah ngladosi priya sanes sinaosa menika ratu ing kajengipun, Kang Mas. Ya kuwi lho sing marahi ngangen iki nek kaya ngono kuwi durung rampung ning ngendika kuwi wis cara bocah cilik wis mencak-mencak ora karu-karuan. Inggih lajeng kula ngendika iki durung rampung pun Kakang. Inggih. Kula kedah kados pundi, Kang Mas? Gelem dipundhut garo nanging kuwi duwe panyuwun ana ngersane Prabu Pulebat. Panyuwun? Iya. Panyuwun menapa menika? Kowe nyuwuna bebono putri kembar 40 cacahe kang tunggal Yayah Rino. Inji. Inji, ya? Inji, sampun namung menika to, Kang Mas? Dauping penganten ana ing alun-alun Kadipaten Pasir Luhur. Inji. Inji. Inji badhe kula estakaken nanging panjenengan inji kedah caket kalian kula. Iya, iya, aku tak caket karo sliramu. Panjenengan kados rata malih. Iya, lha wi tak caket piye karo sliramu. Iki Kang Mas menika. Mangga Rama. Iya, iya. Monggo Ki Pateh, monggo. Ki Pateh kula tembini. Monggo. Monggo. Wonten dawuh. Nggih. Kok kathah ingkang nderekaken menika, Rama? Heeh. Bungsu. Inggih kula. Ngono ya. Rama nampa penglamar saka Nusa Kambangan. Lah iki. Ki utusane Sang Prabu Pulebaas ing Nusa Kambangan kang nglamar kowe. Mula Rama mundhut kowe dhewe atur keterangan supaya tamu kang minangka utusan lega penggali. Das pundi wae Pate? Hayi, aurat. Hayi ning Kang Rama ing dawuh hayi. Angger menika saged menggalih ngaten. Inggih, kula kedah nyendikani menika inggih. Ah inggih, rening menika dawuhipun Kang Rama ra ngaten. Monggo Ki Patih pulih tembini, menika anak kula bungsu Ciptarasa ingkang dipun ayunaken dhateng Sang Prabu Pulebaas. Inggih, Kang. Prayoginipun Kisanak midhangetaken piyambak atur wangsulanipun anak kula bungsu Ciptarasa. Inggih. Monggo. Inggih. Pun sekecaken kemawon anggenipun. Inggih. Inggih, kula kedah matur dhateng sinten, Rama? Ayo Kisanak Patih Pulih Tembini iki. Oh, inggih. Inggih. Wes aja nganggo ewuh pekewuh. Wes, piye? Kisanak Pulih Tembini. Kulo sumaningai. Inji, kulo ugi badhe matur wonten ngerso penjenengan. Mangke dipun aturaken wonten ngersanipun Ratu Gusti penjenengan inji. Inggih, sendika dawuh. Inji, kulo ugi badhe nyagai pamundhutipun Ratu Gusti penjenengan. Nanging kulo nggadahi punagi. Kagungan pamundhut. Inji. Limrah. Inggih. Menopo pamundhutipun? Inji, panyuwun kula dipun paringi putri kawan dosa cacahipun ingkang tunggil Yayah Rena minangka pengaringing penganten. Oh, inggih. Kalian pinanggih penganten wonten ing alun-alun Pasir Luhur. Inggih, lajeng menopo malih sanesipun? Inji, kalian sepisan malih mori. Mori. Sewu po. Inggih. Inggih, namung cekap menika kemawon.
atur kula mugi mangke dipunaturaken wonten Ratu Gusti Panjenengan. Sampun Rama. Wes bungsu. Dosmu ndiki Pak. Ih, sedaya sampun nampi pangandikanipun ingkang putra. Menapa lajeng kepareng kula wangsul wonten ing nusa kambangan. Kados prayogi. Dereng akan sugeng. Sawang koyo suwane pati pule trembini lan kula kadung iki tentu kula ingkang sowan Sang Prabu ingkang para maju sowanmu tembini kula kadung maju Odo pasuki sowanmu pati pangestu dalem wilujeng bekti kula kunjuk Sang Prabu. Tak tumpu mung pangestuku kenti tanpa nunu kapun bisa engko jimat Patih pule trembini wonten dawuh Sang Prabu. Sakwise asuna pasmulan asat riwemu inggih aku kepingin mundut atur pelaburamu angon kutusan supaya ngelamar puting pasir kepiyo pointuk kawe opora rekah pengestu dalem saged angsal damel entuk kawe diparing hake namung kagungan punagi wonten ngersanipun Sang Prabu. Opo punakini patih pulih trembini ya? Iyi, ingkeng sepisan pinanggipun penganten wontening ngalun-alun pasir luhur. Iyo. Kaping kalipun mori katahipun sewupuk. Iyo. Lajeng kaping, kaping tiga putri kawan doso cacahipun ingkeng tunggil Yayah Rino. Apa mung cukup warna telu kuwi punakine diajeng ciparoso kaya barang kang ora angel patih pulih tembini awit kadangku putri cacahe patang puluh padha kembar rupane lan tunggal Yayah Rino. Inggih Sang Prabu. Apa meneh mung mori sewu poke ambo sewu ewu po ora bakal mesti kelakon inggi kabeh wis sumawis pule tembini iye mulo punakini diajeng cipto roso semadia nulan aturnum yang kadipaten pasir kenti tapa aku nungko sowan yang pasir kalo kartung otu keri ayu kula aturaken nggih. Wah. Sang Prabu pulih Baas. Wonten dawuh Rekyono Pati. Nggih. Ngaten, kula wakilipun Kanjeng Adipati
masraken masraken temanten putri. Lho Ninji. Calon garwa dalem. Lho Ninji. Menika namung nggih menika ngendikanipun Kanjeng Adipati menawi cara penganggenipun menawi sampun boten kagem kasampirna wontening sampiran malih. Oi, Batih kula nggih saklami-laminipun rekyana Batih kula matur nuwun. Nggih, sampun katampi. Sampun kula tampi temanten putri. Nggih, Ger. Nggih kula. Menika sampun katampi kalan manten kakung. Kula kepareng badhe ngasur miyin. Inggih nyuwun pangestu inggih, Wo. Nggih, ngatos atur, Ger. Yuto sulis yo warnan. Kini Totong kowe iki caket aku wae aja rono-rono Totong. Ya jeng Cipto Rasa. Ya jeng Cipto Rasa wong ayu garwaku he. Inggih kula nangi sampun sora-sora to kok. Wei, iki wis dadi watak wantura bisa lirih yen aku ngendika ngono. Inggih mboten sora kemawon kula sampun mireng kok. Beh, wong temantenan wae kok dadak. Anti kalangenan kuwi iki. Cipto Rasa, Cipto Rasa. Inggih nyuwun pangapunten inggih wong menika klangenan kula ingkang kinasih. Kula mboten saged pisah kalian kula. Ayo aja cedak-cedak. Heh, seminggir. Tong, iki piye to, ya? Aja kaya ngono kuwi to. Iki gawe rusak mengko e. Wisana ku temanten digrawuti ngene jari kepiye to? Inggih nanging mboten menapa-menapa kok menika saestu mboten menapa. Seminggir. Nggih mboten saged kok inggih menika kedah caket kalian kula kok. Cipto Rasa. Inggih kula. Aku kepingin mundung karo kowe diajeng mulo enggal turu tono he kekarep aku yo. Iki kelem seminggir ora. Kowe ngono areng ganggu anggonku mundung karo aku Cipto Rasa kowe he. Lutung tak prawoso ilang wujuding lutung yono satio bagus sopo kowe. Aku pangeran Patih banyak cotro pulih bangas. Opo banyak cotro garwa Cipto Rasa garwa. Trimo mati yen aku urung kowe njaluk mati ki mergani patimu kowe pulih. Oh iya. Ayo. Aduh. Kang Mas, mangke menawi kepersan Kanjeng Rama lajeng kados pundi? Terus pundi menika Kang Mas? Dalem sampun sedo. Monggo Rama. Bungsu. Inggih kula. Temanten kakung kok sedo iki piye iki? Inggih punten dalem sewu nyatanipun temanten kakung sampun sedo ngaten kok. Nare. Eh? Kala wau kalian lutung. Karo lutung? Inggih. Ah lutung tak pateni kepiye ya? Nyemanggaaken menika sak menika wontenipun namung menika kok. Lutung. Wah, kepiye iki? Wong kaya ngono kok ya lutung lho Kanjeng Rama. Nggih. Keteranganipun lutung menika sampun gantos wujud amenika mbok iki kaya mimpi aku kok. Nggih. Kula pangeran Pak. Kanjeng pangeran banyak cakra. Paman Adipati Prabu Kandhandu. Kula nggih. Lepat kula nyuwun pangapunten paman. Sak menawis kula damel rumetipun paman Prabu wonten ing Kadipaten Pasir tumang paman garing preksa kalian. Mboten nyono sanget monggo kula boyong wonten Kadipaten Pasir luhur. Monggo.